kota Babilion kota sing mal'un sing dilanati pangeran. Mulane ra bakal ayem ila yaumil qiyamah. Nah, yo nyatane nyata mulai zaman Sayyid Husain sampai Imam Ahmad bin Hanbal sampai saiki yo masalah terus. Mergo ardul fit disebut wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Hebukat Nazarut yang nopo Babili? Babili. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma qada Musal ajala wasara bi ahlihi anasa min janibit turi nara. Qala li ahlihim kusu inni anastu nara. La'alli atikum minha bi khabarin aw jadwatin minan nari la'allakum tastalun. Falamma ataha nudiya min syati'il wadil aymani fil buq'atil mubarakati minas syajarah. Ayya Musa inni anallahu rabbul alamin. Falamma qada mongko semangsane ngebarno utawa nyelesekno sapa Musa. Nyelesekno al ajala ing batas perjanjian, ing batas akad ya, batas akhire akad. Ayrok yahu tegese batas akhirnya ngengon wedus. Wawa te alajal ku samanun iku 8. Momen semoco samanin 8 disamin. Au asyru sinina utawa 10 tahun. Wawa te asyru sinina iku almatnunu sing pantes disangkakno sapa apa bihi al. Maksude pantese iku Musa iku dianggap nyelesekno nganti 10 tahun, ora muk 8 tahun. Wasara lan lumaku sapa Musa, lumaku bi ahli klan ngajak keluargane Musa. Manane zaujatihi tegese bojone Nabi Musa. Bi idzni abiha kelawan untuk izin bapake zaujah, yaiku Nabi Syuaib. Nahwa Misra lumaku menuju arah Mesir. Ya Mesir sing sakniki. Anasa mongko ngerti sapa Nabi Musa, absara tegese ngerti sapa Nabi Musa min baidin saking arah sing adoh. Minjani bituri saking sisi gunung. Utai tur iku ismu Jabalin, iku jeneng gunung. Gunung Turi Sinan. Nabi Musa ngerti to pirsa naron ing nar. Ing cahaya, ing nar, soe senar ing ya cahaya atau ing napa? Iki soe cahaya manane geni ora pati geni. Qala dawuh sapa Nabi Musa li ahli maring keluargane Nabi Musa, kusu. Menengo sira kabeh utawa menengo sira guna ing dalam kene. Ini sak temen ingsun anas tu ningali ingsun naron ing geni. Lali menawa ingsun iku ati iku bakal nekakno ingsun kum ing sira kabeh, kum ing sira maksude minha sangking iki lanar bi khabarin kelawan kabar, kelawan petunjuk. Ani toriki sangking dalam. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa iku akhtoah iku teman-teman nyalai sapa Musa ing torik, maksude kesasar. Aujat batin utawa paling gak ana geni iku entuk anget-angetan. Manane napa cara seberkas napa api ini lho napa? Bitas lisil jimi kelawan kewaca telu jimi, jadwatin juzwatin jizwatin. Ekit atin tegese sak potong wasalaten lan sak cunyukan iki kuno namane sak cunyukan kados napa uplek-uplek riyen ngoten wis pokoke entuk sak genenan iki. Minan nari saking geni. La'alakum nawana sira kabeh utas toluna iku iso gawe padang-padang to gawe apa niku. Anget-angetan niku sapa ngarepe geni dede no. Perapian no. Api-apinan. Tapi ora usah ngobong maksudnya. Ang nyemplung. Ono nek basa teng Pantura apa to? Napa to? Dede nak dede srengenge mboten liyane dede sing parek. Apa? Di Udian no? Udian sebuah pokoke. Pokoke ra nyemplung jelas ini. Tastadfiuna tegese napa? Pokoke lho bediangan nggih ben anget niku lho. Sapa sira? Wa ta'uta iku badalun dadi badal minta il iftiali sang tae wazan iftala. Min sol ya binar bikasril lam wa fathiha. Saking mudhore utawa sangka mati sol ya binar. Itu masalah nahwu. Falamma ataha mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar. Nudia mongko ujug-ujug dan undang sapa Musa min syatil wadil aiman. Saking sisi arah
Gua utawa lembah sing kanan. Ajani bil wadil aiman. Tegese sisi napa lembah sing kanan li Musa ke Musa. Maksudnya saking arah Yordan utawi arah Israel menuju Mesir. Berarti kanan itu kanan posisi Musa madhep ngulon. Fil buqatil mubarakati. Ing dalem tanah sing diberkahi. Bukah manane tanah. Al buqatil mubarakah manane tanah sing berkah. Tanah sing diberkahi li Musa ke Musa. Kena apa kok dianggap berkah mergo lisimai krana oleh krungu Nabi Musa kala mawahi ing ngendikane Allah. Fiha ing dalem turi Sina. Oleh krungu minas syajarati saking uwit. Pokoke maknane sitok-sitok. Lafat minas syajarah iku badalun dadi badal minis syatiin sange lafat syatiin bi i'adatil jari kelawan baleni huruf jar. Maknane linabatiha tegese krana tanduran tetukulane ikilah sajarah fihi fil jabal to fihi fil wadil aiman wa yauti sajarah ku sajarah tu itab au alik au ausat wis ora sama maknane mari bodoni wis mesti ra ono ning Jawa maknane ringen malah ribet soalé ku wit-wit bangsa sing tengene Timur Tengah nggih pantese zaitun nggih boten, tin nggih boten. Niku wong sing arange bingung nak ke atap alik ausat. An tegese kelakuan mufassaratun ute mufassiratun tegese an niku nafsiri an mufassiratun la mukhaffafatun. An ning kene iku an sing mufassirah sing nafsiri dawuh utawa jumlah sedurunge la mukhaffafatun ora kok an sing ditakhfif sangka anna. Ya Musa ini saat temen ingsun ana ya ingsun Allah Rabbul alamin kang mengerani sak alam kabeh. Wa an alqiasa. Lan yen to numibakno sira to nyeblokno sira asoka ing tongkat sira. Fa alqaha mongko numibakno sapa Musa ing asoka. Kaya Nabi Musa nggo tongkat warisan king Nabi Syuaib. Falam maro'aha mongko semangsane ningali sapa Musa ing aso tahta ingkang gerak-gerak apa aso tataharraku tegese gerak-gerak apa aso. Ka'anaha kaya sedene aso iku janun iku ula sing cilik. Wa ya tijan iku al hayatu iku ula asaghiratu kang cilik. Dadi gerake cepet mergo min surati harakatiha saking cepete gerake ikilah hayya. Wala mongko mundur sapa Musa mudbiran hale membelakangi. Dekne lari menjauh sangka lari ku hariban tegese lumayu minha sange hayya. Walam yu akib lan ora gelem belok kanan utawa ora gelem balik sapa Musa elam yarji tegese ora bali sapa Musa. Jadi keplayu. Mulane kiai wedi ya oleh Nabi Musa ngene apa? Wedi. Mulane wong kudu ngaji. Kiai go tongkat ya oleh ora sirik wong Nabi Musa betul napa? Tongkat. Dadi nek nggawa barang sirik Nabi Musa sirik mergo ngalor ngidul betul napa? Tongkat. Tapi nek akeh lha iku repot contone mergo Nabi Musa ora go akeh gawane napa? Tongkat. Kulo untuk warisan king bapak nganti saiki ya tongkat. Niku dolanan anak kula. Mbok tuku ya kena. Larang. Sementing ora sirik wong Nabi Musa ge beton apa? Tongkat. Tapi yo coba percaya yo makhluk wis wae digawa ngono. Ya Musa he Musa. Akbil madhepo sira wala takhaf lan kowe ora wedi sira. Kowe ora usah wedi. Inna ka satemene sira menal aminina iku setengah saking wong sing aman. Gak apa-apa. Usluk nglebokno sira. Adkhil tegese nglebokno sira ya daka ing tangan sira. Al-yumna kang kanan bima anal kafi lan nggo maknane mok sak epek-epek. Mate epek-epeke sing dilebokno ora kabeh. Fi jabika ing dalem saira, fi jabika wa tajib utukul komis. Iku sae napa baju kurung to sae klambi. Wa akhir jalan ngetokno sira ha ing kafaka, takhrut sangka bakal metu apa kafaka. Khilafah mahali berbeda ni perkara kanat kang ana apa al-ya kenapa al-kafu ali kanat kang ana apa ikilah yat alaihi ing atase iki minal udmati saking merah sing krana ya kemerah-merahan. Udmah kemerah-merah. Bedo ahale putih min wirisuin kelan tanpa sebab penyakit barosin misalnya penyakit baros. Fan kholah mangkong lebono sapa Musa ing yat wa akhrajalan ngetokno sapa Musa ing yat tuti khalisum laret apa yat kaswai samsi kaya padange srengenge. Taksal basar to tuksil basar. Uhsi ayakhsa tawa akhsa yuksi sami taksa faghassaha ma ghassa. Terus mutaadine saged napa fa ghassaha ma ghassa berarti ghassa yughsi itu ghassi kang iso napa nutupi utawa napa menyilokan apa ikilah
napa wau tangan nggih napa tangane wau albasara ing peninggalan buat mumlan ngumpulno sira ile kamaring sira janahaka ing sisi sira sisi lambung sira minar rohabi atau minar robi saking kena wedi bi fathil harfain minar rohab sebagian kira ora minar robi tapi napa minar rohab bi fathil harfain nah kira kita napa buat mum ilaika janahaka minar rohbi nah niki bi fathil harfain berarti napa rohab wa sukuni sani lan sukune sing kedua ma fathil awal berarti rohbi kados kira kita wa dhamilan dhumai awal ayil khaufi tegese wedi al hasil kang hasil min idaatil yati saking padange tangan bi antat khulaha gambar bi antut khilaha gambar teng lebono sira ing yadaka fi jaybika ing dalem napa saira fata udam kembali apa yat ila halatiha maring keadaan yat alwa kang pertama wa barol utawa ubira lan den tembungno anha sanging yat bil janah kelan janah kenapa yat ditembungno janah maknane suwiwi li ana kron sak temne yat lil insani kedhe manusa iku kal janah kaya dene sayap lito iri dinisbatno maring manuk nisbate manuk ya jenenge sayap nek manusa jenenge tangan fadhanika mongko utawi mengkono-mengkono ikilah napa asolan yat bitasdid lan tasdid fadhanika wa takhfif lan takhfif fadhanika kados kira kita fadhanika sebagian kira apa fadhanika nggo tasdid ail asad tegese tongkat wal yadu lan tangan wa huma ta al asad wal yad iku muannasani muannasa karone wa inama dzikra amsine den mudzakarna apa al musyaru perkara kang den isyarahna bi iklan al ilahi maring asolan yad apa al mutada mergo ditadkiri khabari karena mudzakari khabari mutada mestinya mu'annas tapi dia mudzakkar mergo ngimbangi khobar sing bentuke mudzakkar iku burhanane iku dadi bukti karo mursalane kang den lepas karone mirobika sing pangeran sira ila fir'aun maring fir'aun wa malaihi lan bolo-bolone fir'aun innahum satamne fir'aun lan sak bala-balane kanu ana sapa fir'aun lan sak bala-balane ku kaum fasikin kang fasik kabeh. Kala dawuh sapa Nabi Musa Rabbi dokumenan ingsun ini sak temne ingsun kotal tu iku mateni ingsun minggum saking wong-wong Kipti utawa minggum saking balane Firaun nafsan ing siji nyawa. Wa te al-maqtul wa al-Kipti wong Kipti Ejibin lho Kipti asabiku kang dhisik. Fa khafu mongko kuwatir ingsun uti ingsun ayak tulu yen temateni sapa wong-wong Kipti ni ingsun bihi sebab aku mateni bihi bikotli lahum. Wa akhi te dulur ingsun rupane Harun huwa ya akhi Harun afsahu luwe fasih mini dibanding ingsun apane lisanan manane luwe fasih abyanu tegese luwe jelas fa arsil mongko kula aturi ngutus panjenengan hu ing Harun mai sertane ingsun ritan khalid dadi penguat muainan tegese khalid dadi pembantu wa fi qiraatin bi fathid dal bila hamzatin fa arsil huma yarida diboten ritan tapi napa rida yusaddikuni atau yusaddikni mongko benerno sapa Harun ning ingsun sebagian kira yusaddikuni bil jazmi iklan jazm fa arsilhu ma yarid ay yusaddikni nak kira kita no fa arsilhu ma yarid ay yusaddikuni nak diwaca jazm kados niku lho tengene surat Maryam niku fahab li milladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub sebagian kira akan yarisni wa yaris min ali Yaqub. Mergo normale iku nek ana jawab sangka fi'il amar, iku jawabe nggih melok napa jazm. Misale kum ukrim lak, misale kum ukrim lak. Kum ngadeka sira ukrim mongko mulyana ingsun laka maring sira. Dadi jawabul jazmi nggih jazm. Tapi sebagian qiraat ditakdir dadi khal. Lan kita nak maca napa fahab li milladunka waliya yarithuni wa yarithuni. Sebagian qiraat napa yarisni wa yarith kados niki. Fa arsilhu ma yarid ayyusaddiqni. Bil jazmi kelawan apa jazm nak diwaca jazm berarti jawab pun dadi jawab doa dadi jawabe doa ngene doa fa arsilhu wa fi qira'atin anggam siji qira'ah bi rafi lan rafa wa jumlatu te jumlah qira'ah rafa iku sifat uridan dadi sifate lafadz rid ini sak temene ingsun wa akhafu kater ingsun ayu katibun yen tonggorohna sapa wong akeh ning ingsun kala dawuh sapa wa taala sana syuddu adudaka bakal nguwanto ingsun adudaka ing sisi kekuatan ira. Manane adudaka iku napa jenenge bau sira, manane bau ya pokoke kowe tak kuwatno. Nukawika tegese nguwatno ingsun ka ing sira bi akhika kelawan ditulung dulur sira. Wanas alan gawe ingsun laku maring sira loro sultanan ing kekuasaan, walabatan tegese kemenangan. Fala suluna mongko ora iso nekakno sapa Firaun lan sabalane ilaikum maring sira loro bisuin lan elek. Idaba budalo sira loro bi ayatina kan gawa ayat-ayat ingsun. Antumate sira loro wamanan wong itaba kang anut sapa man kuma ing sira loro iku al-ghalibuna iku sing menang kabeh.
lahum maring Fir'aun lan sabalan. Falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinah. Ini kalau terangaken nggih terus kabeh ulama niku ijma nggih. Ayat-ayat tentang ceritane Nabi Musa niku mlebu teng kategori dalailun nubuwah. Iki kalau baleni malih nggih. Ayat-ayat tentang Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus Nabi Nuh niku mlebu teng napa dalailun nubuwah. Jadi bukti Nabi Muhammad itu Nabi itu beliau perso masa lalu tidak lewat buku karena beliau ummi tidak bisa baca. Juga tidak lewat guru karena beliau gak tahu ngaji. Jadi ciri utama Nabi itu kedah ummi. Ummi itu keibu-ibuan, maknanya layak krok, walayak tuk, layak krok, walayak tuk. Ya raiso moco, ya raiso nulis. Tapi khusus kanggo Kanjeng Nabi ini raiso moco, raiso nulis itu jadi sifat sempurna. Nah kanggo sampean ya roh dhewe wong raiso nulis, raiso moco. Ini penting kula aturaken karena nanti di akhir-akhir juz 20 di mulai tengah niku pangeran ngendikan wa ma kunta bijani bil ghurbi Muhammad kowe kok iso cerita Musa padahal pas iku kowe ra nyekseni. Jadi kalau baleni malih iki penting nggih. Dados wonten kok edah ngeten Mas. Pokoke wong nak iman tenan niku ka anna ra'yu ainin. Seakan-akan kejadian masa lalu itu dilihat secara langsung. Saiki Nabi Musa nenggone Madian. Madian itu sakniki rata-rata ulama darani Jordan. Nabi Musa tiyang Mesir keplayu dugi napa Jordan. Sakniki tok kono dekne ngerti cah wedok sing antri. Bariku ditulung terus diskusi mbek Nabi Syuaib. Mestine pertanyaane cara kowe cangkem elek ning Nabi Muhammad, kowe apa ora dhewe, Mat? Bang, kowe apa ora? Kok iso cerita nganti ngono? Roh cerita detailnya jelimet. Sebab itu ciri khas agama ini harus berkompromi dengan rabi-rabi Yahudi atau pendeta-pendeta Nasrani. Mergo untuk menguji kebenaran secara objektif, cerita itu harus ada di Taurat atau ada di Injil. Mulane disebut musaddiqal lima baina ayati. Iki rungono tenan. Mane syaratnya dadi wong alim kadang ya kudu mukasafah sithik-sithik. Aja kowe wong alim ora tau napa mukasafah ya ora pati ngalim. Perkarane nek ora mukasafah ke dites repot. Sehingga tiang-tiang Yahudi itu nak takok Nabi Muhammad itu lucu. Mat, aku di 5 pertanyaan. Sing roh iku mesti nabi. Utawa aurajulun aurajulani. Sak Madinah sing roh mung wong loro. Dadi nabi ambek aku. Yo dites. Dan Nabi yo nate salah, artinya salahin Nabi. Nang saking PD ini berkali-kali tiap ono pertanyaan itu diwarai malaikat Jibril, Nabi ngendikan saunab biuka godan. Sesuk tak ceritani kene. Mergo Nabi sangat yakin engko dalu anggere dekne iskal, beliau iskal mesti ditantangi Jibril. Jibril sesuai Jibril ora teko, seneng Yahudi. Nganti sak wulan kila iku ora teko. Mbok gara-gara Nabi salah ngendikan ora muni insya. Ini gua akhirnya Nabi ditakoki saal tukaan rojulin yamlikul masyrik wal maghrib. Kowe tak takoki ana wong lanang sing dhisik nguasai wetan, nguasai kulon. Sono anak napa 7 pemuda sing nginep utawa berlari ning gua. Nabi ngendikan saunab biuka godan. Akhirnya bareng Nabi wis lama sekali terus ditegur pangeran wala taqulan li syai'in inni fa'ilun dzalika godan illa yasha. Nabi mulai diterangno Jibril lewat wahyune Allah wa yas'alunaka angdil qarna. Qul sa'astu alaikum minhu nawa dzikra. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa fa'atba'a nawa sababa. Mulane kula niku bolak-balik ngaji temu pundi-pundi matur. Wong ora oleh gedhe wong Yahudi wong Nasrani nemen-nemen. Dalam konteks samawi, bisa orang lagi dalam konteks sanawi, orang dalam konteks pilkada, paham ya? Kono mau salah paham gitu, orang dalam konteks pilgub, ya? Dalam konteks nopo samawi. Mergo piye-piye Quran ini diuji kebenaran adalah tingkat kecocokannya mbek Taurat mbek Injil. Ternyata persis tenan. Ning gone Yahudi Musa ya nabi, Nabi Syuaib ya nabi. Ning gone silsilah Yahudi ana istilah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim.
Nabi Muhammad keyakinane yo Ismail bin Ibrahim. Nak wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus mulai dadi wong barat daran Ishak dadi Ishak. Ana wong barat sing pinter-pinter mergo tafaul mbek Nabi, misale wong pinter listrik apa Ishak Newton. Itu tulisane yo Ishak. Macane napa? Ishak. Ishak Newton. Wong pinter-pinter misale jenenge Brahmana Brahman. Mergo niru Nabi sinten? Ibrahim. Wong pinter bal-balan jenenge yo Jibril Batistuta. Terus dadi ilat ngono dadi Gabriel Batistuta. Nek di Arab ya Pak tulisane nggih napa? Jibril. Wong ceknya Islam jenenge Hasbullah. Wong ceknya maca Kasbulatok, napa? Kasbulatok. Bareng ditulis Arab Hasbullah. Bapake Zidane jenenge anake Zainuddin Yazid Zidane. Wong Prancis ra iso maca diwaca Zidanin Zidane. Tulisan Arabe ya Yazid Zainuddin. Jadi kudu ro. Zaman Spanyol itu ditau jadi negara Islam 100 tahun. Kota paling barokah niku yo sing gone Al-Barkah niku. Mulane tulisane sing nganggo Al-Barkah. Mulane menangan Al-Barkah. Perkarane wis kunane kuno niku. Lho nggih. Kula niku gadah kitab zaman Spanyol niku negara napa? Islam. Ya tulisane yo Al-Barkah. Suwe-suwe dijangke Al-Barkah. Jadi tulisannya juga akeh sing Arab. Istana Alhambra ini tulisannya Arab Al-Hamra, mergo istana merah Al-Hamra. Ha ambek Indonesia diwaca ha akhire Al-Hamra. Al-Qurtubi iku Kurtuba. Kurtuba iku napa jenenge Granada. Granada dadi Kurtuba. Ulama sufi jenenge Asy-Syibli. Iku tak delok ning gone peta dunia ejaan latine Sevilla. Kena ilat Arab napa? Asy-Syibli. Ilat Spanyol. Sevilla. Ora tau mikir ngono, ora ulama. Dadi ora ulama ora tau mikir, penak pokoke penak ngono, ora ulama iku penak. Dadi jeneng-jeneng ninggalo jeneng Islam ora iso. Soale kok David Beckham, tulisane Arab Dawud itu nak barat muni David. John niku Yahya. Transliterasi Yahya dadi napa? John. Dadi agama samawi yo telu iku Yahudi, Nasrani, Islam. Terus kemudian ana masalah-masalah tahrif. Tahrif iku memutarbalikkan isi kitab suci. Tapi yo ora kabeh, dawuh Allah yuharrifunal kalimah amma wadi. Sebagian dirubah tapi yo ora kabeh. Iki rumono. Nah di antara ketika Rasulullah teng Madinah tes-tesane rahib-rahib Yahudi dan tokoh-tokoh Nasrani dites kon cerita Nabi Musa. Nabi Muhammad cerita detail. Sampai iso nyritakno putri Nabi Syuaib loro mlaku kena angin. Nabi Musa rontok wedi maksiat, wedi tenan wong Nabi. Terus ngongkon sing wedok liwat napa? Guri. Bariku ketemu bapake. Ketika P3 opah Nabi Musa ngendikan kita ini orang terhormat, kalau ngamal baik tidak ingin minta upah. Dari Nabi Syuaib kita juga orang terhormat, rano kamu saya tamu di Barno. Lha wong kok nganti roh cerita ngono iku nabi ta nabi. Nabi wong riyen dereng enten percetakan. Dadi anggere ngono mesti mergo wahyu. Lha wis disebut engko ning guri-guri wa ma kunta bijani bil ghorbi, sateruse wa ma kunta bijani bitur wa ma kunta sawiyan fi ahli napa Madyan. Itu diulang-ulang. Muhammad saat itu kowe ora wong Madyan, saat itu kowe ora saksi sejarah. Kowe kok roh. Ya mergo dikandani pangeran. Jadi anggere roe nabi mergo dikandani pangeran. Mergo nabi layak krok walayak. Tapi Allah nyimpen wong Yahudi sebagai dokumenter. Wong Yahudi itu tukang dokumen. Engko dene Pak ngecek Muhammad nabi ta ora, iku dicek nek ditakoki jawabane padha ya nabi nek ora ya ora. Lane kadang Allah gawe seksi sangka wong Yahudi. Iku ning ayat kul kafa billahi syahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul apa? Kitab. Niku tiyang Yahudi. Akhirnya sing masuk Islam nggih kadang. Lan kula sering ditangleti ya. Kula bolak-balik matur, Israel sing saiki iku Israel berdua, iku ora mesti turunane Nabi Ibrahim. Kula bolak-balik fatwa tong putih-putih ngomong. Israel yang sekarang dekat Palestina itu nama sebuah negara, nation. Orang yang menempat di wilayah itu disebut orang Israel, tapi bisa turunan Amerika, turunan Afrika. Mungkin kowe wong Indonesia nak manggon rono jenenge nggih wong Israel. Nah Israel yang dimaksud Quran itu genetik, mulanya disebut ya Bani Israel. Ya Bani itu anak turun.
Lah saya sampean tak bedheki, ketika Rasulullah debat sampai Bani Israel itu di Medina apa di Palestina? Di Medina. Mergo wong Medina sebagian turunane Israel disebut ya Bani Israel. Mergo sing diarani Yahudi napa Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi Yahuda itu tidak nama agama, nama silsilah keturunan jenis Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Penting dingerteno. Jadi nek Israel ini saiki yo mboh. Ya sebagian mungkin yo, sebagian yo. Kowe nak sugih terus investasi ning kono iso KTP Israel jenenge nggih wong napa? Israel. Tapi mboten Bani Israel. Ayo pentingnya ngaji. Jadi di Islam lha iku tiang-tiang Yahudi nganti sakniki yo akeh sing ngerti kebenaran Islam mergo diitung. Nggih diitung. Diitung misale ngeten nggih rungokno nggih. Nabi ku ora iso mikir, mergo nabi ku syaratnya ummi. Ora oleh nabi mikir. Wahyu kudu. Nah nabi mikir engko ora kakean otak-atik. Jadi syaratnya nabi kudu lugu ummi ku layak roh. Tapi pinter. Nek ora mikir kan terus goblok. Lihat hanya nabi ku sana didesain aneh, fisiknya ora mikir tapi pinter. Ora maca tapi pinter. Ya ora nulis tapi pinter. Ya angel tenan. Misalnya sampai tak kita bedhei. Nabi itu ditakoki wong kafir, dhisik iku wong Yahudi Mas. Dhisik iku ana pemuda jumlahe iku 7. Sing ke-8 iku anjing. Iku critane piye, Mas? Hasil Nabi cerita. Ketika ditanya, lama di gua berapa tahun? Niku Quran marahi. Wala bisu fi kahfihim salasamiatin sinina wasdadu tisa. Ashabul kahfi turun ning gua iku 300 tahun. Pas wis 300 tahun. Umpama kepeksa mbok tambahi nganggo ilmu sing liya, mulane disebut wasdadu tisa. Wong liya sing beda hitungan nganggep iku plus 9. Berarti pinten? 309 tahun. Tapi sing 9 iki wasdadu plus nak kowe kepengin nambahi nganggo ilmu liya. Yaiku mergo setiap tahun Samsiah 100 tahun itu berarti padha karo Hijriyah melebihi 3 tahun. Nak 300 tahun berarti Hijriyah luwih 9 tahun. Mergo setiap tahun itu Hijriyah nyalip Masihiyah itu 10 hari, berapa. Pokoknya enggak sampai pinten 11 hari. Ya logikanya gampang. Kalau saiki kan tanggal sik kembar. Niki mun kembar napa mun mboten? Apa mulai berbeda? Niki sik kembar iki. Engko mesti keselip, mesti menang Hijriyah. Mergo Hijriyah iso 29 bar. Masehi sering 30, sering 30 siji. Hijriah ora iso 30 siji. 29 sering. Kan iso di logika anak Hijriah sering 29 ora tau 30 siji berarti selisihnya mun pinten? 2 kan? Ketika tanggalan umum 3 siji, Hijriah 29 berarti selisih pinten? 2 ya. Lah iku pokoknya per 100 tahun itu selisih pinten? 3 tahun. Berarti kalau 300 tahun 9 tahun itu wala bisu fi kahfihim salasamiatin sinina wasdadu bisa. Jadi kayak kudu ngaji, itu pentingnya ngaji. Kanjeng Nabi orang mikir, tapi iso. Ya angel tenan, orang mikir kok. Iso. Nah sampean mikir wis kangelan wae ijek salah. Wong ora nabi. Tapi kudu bangga, wong ora nabi kok yo bener. Wis biasa wae nek salah itu. Cara kanca kula orientas nak salah diamu gurune ngamuk. Pak jenengan piye sing ngajari nak wong ra maksum jenengan liyane nabi kok kon maksum. Ya adone salah ngene iki. Piye gak repot tapi. Ora nabi kok kudu wajib napa? Maksum. Saiki wong sepakat nak Ka'bah zaman Nabi Sugeng nate ngendikan Al-Ka'bah suratul ardi. Usere bumi ku Ka'bah pas tengah. Ya ora ono ilmune, pokoke wahyu. Saiki diteliti tempat paling bebas medan magnetis ya Ka'bah. Mergo ukuran ana medan magnetis iku nak dites ketarik magnet selatan atau utara. Pas di Ka'bah ora ana medan berarti pas tengah. Apa Nabi nate ngukuri ki mboten? Apa Nabi nate sekolah geografi ki mboten? Ora profesor doktor Nabi ora ono. Aneh-aneh wae Nabi dawuhe nganggo wah. Lah saiki ora ono wahyu. Mulane ulama iku kudune ya pinter. Al ulama warasatul anbiya. Kudune ulama iku ora pati sekolah ya pinter. Nek ulama tenan ora sekolah ya pinter. Kulo tamat SD ya pinter mergo ulama. Kowe sekolah lara mesti pinter mergo ora ulama. Kowe dokter fikih ambek aku ora dokter mbok pinter ndi? Lah jajal lah wis lara betul.
Mereka anak ulama tenan sih di sisa-sisa wirasah nubuwah. Jadi warasatul loh. Kalau nate iskal masalah fikih, tak golek kitab apa ora iso. Akhire kula sekakuati salat Gusti pantese sak kula niku kudu tau mukasafah. Niku turu ngipi kitabe sak halaman niku persis. Tak delok yo persis tenan. Ya tapi yo kadang-kadang tak nggo nak kebentel. Dadi wong iku kudu marisi Nabi. Mbok pira kadare aja blas. Bangsa blas iku elek napa bangsa blas iku. Jadi Imam Romli riyen nate ditangkleti masalah dekne ra iso jawab. Wah kok ora iso jawab, sesuk mangkel dekne. Enteni dekne duwangak. Aku mau maca ning Loh Mahfuz tulisane ngene jawabane ngene. Ning kitab iki halaman iki iso persis. Yo mukasafah tenan 0, sekian detik nate mukasafah. Mergo al ulama warasatul ulama lho ora dukun. Ulama tenan mesti nate mukasafah. Mbah pira kadare. Sampeyan tak ceritani ini kisah nyata. Sampeyan kudu percaya wali iki wa asbitan lil auliyal karomah wa man nafaha fambidan kalama. Wong kudu percaya keramate wali. Tapi wali sing tenan lho nek zaman akhir kan wis macam-macam. Ono kuda gaib barang macam-macam repot zaman akhir. Abu Hanifah itu berpendapat wudu nganggo banyu mustakmal ku gak sah. Dadi wudu ning jeding banyu ceblok neh ku ora sah. Zaman kuno iku ono blombang gedhi dienggo wudu ya ora sah cara Abu Hanifah. Cara Imam Syafi'i nak sak dhuwure rongkola dan tidak tahoyur napa? Lah niku kisah nyata gara-gara Abu Hanifah itu pernah mukasyafah. Ada orang habis zina terus wudu di cara kuno napa jenenge kedung napa sing pinggire masjid lho kados Mbah Mutamakin kados apa jenenge. Mboten nak masjid-masjid kuno ora ono blumbang ya. Riyen nak wali-wali kan mesti masjid ana blombang, kok nak santrine rada stres dicemplungno isuk-isuk ngene kan riyen. Kulo ge menangi wong aneh-aneh ngoten di murid akeh ben salat tahajud tak bungi do dicemplungno napa? Blombang. Nek kanyeben kan gak ngantuk. Terus dijak napa tahajud. Waduh, kulo mau nyai itu. Guru yang ngoten niku ora seneng. Tapi ora gedeng ya kok temi biasa. Cemplungno diseneng mesti ra seneng kok. Terus si Abu Hanifah tadi langsung ngendikan, ya Syekh tub anisina, kowe aja geman mung dosa zina. Mergo dekne roh, Kanjeng Nabi kan mau ngendikan nak banyu wudu nyeblokno dosa. Iku Abu Hanifah roh. Dosane wong iku zina. Dekne ngerti nak niku ono batang celeng, misale zina iku celeng. Nak delok tok iku tikus. Paham ya misalnya itu ya. Nah kok Mustafa ngenangan tok ya coro. Pokoknya ono kelas-kelas ya. Nak rugen niku wis ya nak nganti zina ora tapi wis tikus budi lah misal. Kok nak delok dimatno nganti bocah ilang. Mu iku wis gedhe tikuse. Bariku terus ono neh canom. Nabi Abu Hanifah ngendikan ya fata tub ansimaya alatillah. Kowe oleh ngruwakno gitar kok aja keseringan. Terakhir ono bocah nom kulino nglarani wong tuane. Jare Abu Hanifah tub anuku ki walidaika. Kowe aja geman nglarani wong tuane. Terus 3 orang ini gawok, kenapa Anda tahu dosa kami? Aku roh cebloke dosamu. Sehingga aku roh kadar dosamu. Sehingga dawe Nabi nak wudu nyeblokno dosa, Abu Hanifah mukasyafah tahu betul. Ya tentu dosa zina ambek dosa ndelok tok kan beda. Mestine ya misale zina celeng, nak ndelok tok tikus. Tikus nak sing amatir ya cilik, nak sing nganti ilang wonge kan ya iku apa? Gede misalnya. Bagaimana mungkin orang yang mukasafah seperti itu lalu berpendapat secara fikih air itu boleh dipakai lagi? Paham sih kalau maksudnya? Kan tidak mungkin, makanya beliau berpendapat air mustamal itu tidak boleh dipakai lagi. Imam Syafi'i ora darani rasah tapi darani saya anjurkan nak wudu itu nganggo banyu sing mili. Akhirnya wong kuno-kuno nganggo padasan. Era modern nganggo napa? Keran. Perkarane nak sing ceblok wis ben liwat. Wong tahu nggo ngubah najis kok nggo ngubah meneh. Kan saake aku misalnya ana wong bar zina utawa bar dosa gedhe niku ana celeng, kene sing wong saleh terus wudu, kan katut kena celeng kan. Mulane kok jogeman wudune jeding nemen-nemen paham nggih. Saake celenge do ceblok niku kan repot. Celeng tikus, coro, kodhok misalnya sesuai napa? Nah, Abu Hanifah terus nangis ndongane pangeran, ya Allah, saya mohon mukasafah ini engkau tutup. Karena dengan mukasafah ini saya melihat aibnya atau auratnya atau kesalahannya orang mukmin. Terus ditutup ya Allah. Jadi makom tertinggi adalah tidak mukasafah.
Oh, itu yang Anda tiru, paham ya? Kowe ra mukasafah iku sing bangga. Mergo Abu Hanifah bar mukasafah, makome naik lagi anti mukasafah. Alhamdulillah kita sudah di situ. Paham ya? Sudah tidak napa? Mukasafah. Mergo piye-piye di antara syariat Islam wong apike ra roh eleke wong mukmin. Man satara musliman satarahu. Dadi wong apike ra roh eleke wong mukmin. Jadi kita kudu ngerti hitung-hitungannya ulama. Kita juga geman ngeritik wong Yahudi Nasrani teman-teman. Sing terkait samawi loh, orang terkait pilgub. Bahayanya adalah semua aturan Quran itu dites itu oleh samawi Yahudi. Mulane disebut wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahu haqqu mir rabbih. Orang-orang ahli kitab tahu Muhammad bahwa yang kamu bawa itu benar. Sebagian ayat disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Mereka hanya hasud padahal sudah jelas yang benar mana. Tabayyana artinya apa? Jelas. Mulane Kanjeng Nabi yang berdebat dengan Yahudi paling seneng. Senengnya adalah di sini ada pengujian ilmiah. Terakhir kadang mau ngene tok nak debat. Nah, debat itu lucu. Kalau gak ada riwayat kata teng hadis-hadis sahih. Ya Muhammad, ada 5 pertanyaan. Yang tahu itu hanya Nabi atau 1-2 orang, termasuk saya. Pertama, orang bus warga itu mangan apa, Mat? Kanjeng Nabi jawab, ya nganggo sandi lucu. Ziyadatu kabidin nun. Pokoknya gorengan iku ana penun gampangan. Sodakta ya Muhammad. Terus ketika kiamat, bumi dihancurno, langit dihancurno. Wong sing mati didakok ndi beneran. Takok arek ora ngajar. Nah, pas kiamat, bumi dihancurno kaya kowe sampean sing kuburan itu ditakok ndi. Nabi jawab ya seneng. Alas sirat. Pokoknya pangeran segawe napa alas sirat. Jadi pertanyaan itu, tapi karena mereka tahu sandinya, ya wis ngono tok cukup ora kok terus maksud piye mat ora karena sama-sama ta. Niku bedane tiyang Yahudi sing tesih samawi sama Yahudi sekarang. Kalau dulu itu bagus. Lan disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang ahli kitab dulu tahu kebenaran Muhammad detail, jelas, sejelas mereka mengenali anaknya sendiri. Mana kalau susah zaman akhir saya kiai-kiai anti Yahudi kenemen. Akhirnya seakan-akan enggak ada perbandingan antar kitab Sampeyan ora percaya kula nu sepundi. Saiki sampean delok wae. Wong Italia nak darani swarga yo Paradisa, angger sastra Paradisa. Paradisa iku Firdaus nak dijamakno iku Paradis. Bareng Paradiso seakan-akan niku bahasa Itali. Bahasa Itali bam Paradisa iku yo kata Firdaus. Sosong Itali muni Paradisa, Paradiso, Paradis. Paham ya? Kena ngaji nahwu Firdaus jamae yo Paradis. Jadi agar wong ning swarga cara Itali ning Paradiso. Lho, kula ni cara rasungkan sampeyan, aku ya pengen Itali penelitian tapi sawangane kok. Wong kula mau nate teng Palestina teng Mekah jane cara rasungkan sampeyan kowe umroh ora kelar, repot. Tapi sing kelar ya sakake. Ya iso balen ya repot to. Mergo nek mbok teliti itu semua bahasa kitab samawi itu sama. Ayo wong Yahudi kon darani Musa, ra iso mbok Musa, mbok darani Amos mbok Musa tetep ana figur sing jenenge Musa. Isaac Newton tetep ra iso. Jibril Batistuta, Gabriel Batistuta itu tetep ra iso. Contohno bahasa agama yang benar-benar tercerabut saka Islam, ndak bisa. Wong sumbernya sama. Wong Yahudi menyembah itu tulisan kapital itu Yahweh, Z dengan huruf kapital, A dengan huruf kapital, H dengan huruf kapital, W dengan huruf kapital, E dengan huruf kapital, H dengan bacanya Yahweh. Wong Arab ngejae ya Allah itu. Yahweh wong Arab ngejae ya Allah. Lane ono santri rada krungu ramas-ramas Gus kula nak krungu haleluya kok mirip-mirip la ilaha illallah. Nah iku setan we keliru nah iku. Mergo nak wong Nasrani iku ora duwe agama tauhid, nak Yahudi jek di agama tauhid. Wah iku geblek nah iku wah parah. Jadi kayak kudu ngerti. Soale wong Itali nulis sejarah Nebukadnezar, Heraklius. Engko wong Islam wong Arab darani Hiroklu, Buktana, so. Yo mirip-mirip. Mulane kula nek jak ngrasani Yahudi teman-teman yo ora pati gelem. Perkarane sebagian naskah-naskah samawi ku sama. Mergo Quran memaklumatkan diri, Quran iku apa? Musaddiqal bima baina.
Tapi kita tentu tidak memberi cek kosong karena sebagian ditahrif, sebagian sudah mengalami perubahan. Nah, yang mengalami perubahan kan gampang saja kalau sampai hafal Quran, alim kan tahu mana yang dirubah, mana yang enggak. Salam kira alim. Nah, alim kan ngerti, oh ini yang dirubah, ini enggak. Kan gampang kan? Jadi kowe kudu ngerti ngoten-ngoten niku. Mergo kok di antara sebab wong Yahudi masuk Islam, mergo Rasulullah saged cerita detail ceritane Nabi Musa. Dan itu dalailin nubuwah, bukti nak Nabi niku Sayyid Abbas niku abai Abdul bin Abbas. Niku yakin nak ponakane Nabi gara-gara berditawan nang perang Badar. Sayyid Abbas niku derek perang Badar. Mergo cara zahir dekne tesih kafir. Rumono nggih, Sayyid Abbas itu cara zahir tesih napa? Kafir. Derek perang Badar. Bareng derek perang Badar ditangkep mbek sahabat. Ya ireng elek kok Mustofa niku. Yo jenggoten ora roh. Yo jenggoten wong Arab. Bareng ditangkep niku jari Sayyid Abbas tangkep. Niku terus ya ditangkep. Syaratnya kudu di fida. Fida niku dibayar tebusan. Boleh bebas kalau dibayar fida. Sayyid Abbas ini protes. Ya Muhammad, kan Nabi ponakane. Saya itu yang nangkep ndak orang ini. Jadi saya ndak gonimahnya orang ini. Sing nangkep aku wonge ganteng putih. Ora cah iki. Jadi sahabat Ansor pokoknya kula ya Rasulullah sing nangkep. Sudah seperti itu masih lalu saja. Ketika kon bayar fida, niku Sayyid Abbas muni ra di dhuwit. Aku ra di dhuwit, Mat. Nabi iso cerita detail. Sampai nu nyimpen duit nang kene mbek bojomu. Saya tak pernah nangis. Fa Allah, sing ngerti iku mau aku mbek bojoku. Kancaku kafir ora roh kowe kok hormat. Kowe nabi tenan. Mergo ora ora kowe kok roh kowe nabi apa? Kanjeng Nabi ning Mekah kon cerita jumlah pintu Baitul Maqdis. Asline yo ora roh. Mbek pangeran diwangkat ditakok ngarepe terus iso nyifati. Nah, ini syaratnya Nabi kudu mukasyafah. Lah ulama warasatul anbiya kudune mbuh pira kadare, mbuh pirang detik kudu tahu mukasyafah. Ora kudu terus, mari bingung, pokoknya kudu tahu. Ojo blas, napa? Ojo blas. Dadi eling-eling ya, terus cerita-cerita tentang Nabi Musa, Nabi Syuaib, macam-macam ku kabeh min dalailin nubuwah. Dan itu dites, dicek dengan kitab-kitab samawi. Sampeyan saiki cek mawon nggih, kula tak cerita. Misalnya Quran cerita Mesir, wilayah Mesir itu ada betul. Ulama bilang ada Al-Qibti, orang Mesir bilang ya Egypt, terus dianggapno dadi napa? Egypt. Yes ngono. Misalnya wong Nasrani darani Yakub, dadi bahasa-bahasa rada Itali apa Yakobus. Nasturia, semacam-macam tapi ra iso meninggalkan bahasa sing disepakati bersama. Wong Islam darani ibu Nabi Isa iku Maryam. Sebuah ejaane piye dadi Maria, sebuah soal uni-uni ini pokoke walhasil itu tetep ejaane Maria. Kowe muni Allah, mereka muni Allah, pokoke tetep gak iso menghindari kata apa? Lah ini di sini ini sing marai kita iku berposisi angel. Saking angele Nabi ngendikan la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Nah ahli kitab ngomentari agama kowe aja muni iya, aja muni ora. Nak muni iya, nak muni ora engko nang pas padha mek Qur'an. Nak muni ora engko nang jangan wis bodoni. Pokoke walhasil la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Dileng-elenge pancen zaman akhir gak ngene. Kula sing buktekno bener tenan, tapi sampean ra kudu sependapat dengan kula. Nggih, kula waca nggih ayat iki. Sakniki tahun pinten Masehi? Pinten? 2000 pinten? 2016. Nak Maseh Hijriah niku 1438 nggih. Iki rungono tenan, kula tak maca Quran. Ya Isa isqala wa ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladzina kafaru. Terus-terusannya ayat seperti wa ja'ilul ladzina tabauka faqal ladzina kafaru ila yaumil kiamah. Kula maknane nggih. Allah iku dawuh teng Nabi Isa. Sa Isa, kowe iku tak angkat. Tak pateni terus tak angkat. Tapi ora dipateni tenanan. Kowe tak angkat. Wa rafi'uka ilayya, kowe tak angkat ning langit. Wa mutahhiruka minal ladzina kafaru, kowe tak jamin selamat sangka pembunuhane wong kafir. Maknane dalam konteks ini pembunuhane tiyang sinten? Yahudi. Nggih, wong kafir dalam konteks ini tiyang nopo? Yahudi. Terus jawe pangeran waja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Sa wong sing mengklaim seneng kowe iku tak gawe sak dhuwure wong sing
Ape mateni iku. Berarti dalam konteks ini sing ape mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Dalam versi Nasrani pun sing mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Kalau versi Islam kan yang ingin membunuh Isa, tapi gak kasih. Kalau versi Nasrani sing nyalib niku Yahudi. Mun saya tak bedhei. Terus Allah ngendikan orang yang ngikuti kamu Isa itu akan saya angkat di atas orang yang ingin membunuh kamu ila yaumil kiamat. Saiki sampean tak bedhei. Yahudi bin Nasrani itu wonti. Yahudi itu zaman Nabi tadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Saiki Yahudi terkenal cerdas-cerdas. Jarene pinter repot jeneng Yahudi. Tapi nyatane gak di negara. Di negara Israel dikai Inggris, dikai Amerika. Wong Nasrani duwe Amerika, Eropa. Itu mau ono wong sugih kaya wong Nasrani. Ciri khas sugih di negara, saya isi di negara Yahudi apa Nasrani? Nasrani. Lah yo kowe ora percaya Quran piye? Wong nyeritakno fakta sosial nganti saiki Yahudi jare pinter ngono mau trimo gadah Israel. Iku yang geger mbek Palestina Arab Barbar. Nasrani menguasai mulai Eropa sampai Amerika Serikat, sampai Argentina macam-macam. Artinya rano ceritanya wong Nasrani be wong Yahudi nak perang menang wong Yahudi. Kudune nak delok tuane Yahudi kan menguasai donya. Nyatane Yahudi luwih tuwa sing nguasai donya Nasrani. Lha wis dicap sah sing tau kepengin mateni kowe, mbek sing seneng kowe iku dhuwur sing seneng kowe ila yaumil. Meskipun tafsir ini bisa salah karena ulama itu khilaf. Tapi trennya tetap seperti itu. Tafsir ini bisa salah, memang artinya itu tafsir. Tapi ayatnya seperti itu tafsir. Ada yang mengatakan maknanya wajahilul ladina tabauka itu orang Islam. Tapi apapun itu trennya ulama dulu-dulu kalau ngendikan tren dunia itu pokoknya wong Nasrani itu mimpin wong Yahudi. Israel mletene ngono, jarene cerdas kebakaran yo tulung Rusia, yo tulung Amerika, jarene cerdas kebakaran yo bingung kan. Kepen ge negara yo tulung Amerika. Paham ya? Kejadian teng Jerman sing bantai wong Yahudi sinten? Nasrani. Nah, artinya itu bagaimana kitab-kitab suci itu sudah membicarakan. Mulane kula nate matur teng ngaji niki rungokno tenan. Kula kan nate ngaji teng mriki. Zaman Nabi Sugeng, terus setelah itu ada sahabat-sahabat Sugeng kados Ibnu Abbas. Niku ketika Sayyid Husain pamit Ibnu Abbas badhe teng Kufah. Mergi teng Madinah dikuasai Yazid bin Muawiyah. Niku jare Ibnu Abbas, "Ya ibna ami, jenengan ampun teng Kufah. Wong Kufah itu tukang bodoni. Al Kufah latafi. Iku ardul fitnah, iku tukang adu-adu." Tenan Said Husain rawuh teng Irak. Akhirnya dibantai. Disebut Karbala. Karbala ini mergo Said Husain ketika mendekati Karbala takok, "Iki ndi jong ambek pengawale?" "Karbala ya Sayyid Husain. Hadza karobun wa balaun." Nggone karob, nggone susah, karobun susah, balaun. Bala. Terus didadekno sitok jenenge napa? Karbala. Wis nggone fitnah. Nyata. Era Imam Syafi'i badhe do dipateni ambek Khalifah Ma'mun. Mergo kon darani Quran makhluk ora gelem. Ahmad bin Hanbal di penjara. Kabeh ulama dibantu. Imam Syafi'i keplayu dugi budi Mesir. Jajane yo keplayu. Cuma ulama wong darani tindak, asline yo keplayu perkarane bar bodoni wedi konangan iki. Dadi bodoni yo oleh nak politik. Mergo nek ngono yo repot. Khalifah Ma'mun khalifah sing cerdas. Kuwatir wong Islam gak maju, dekne nerjemah buku-buku Yunani ke bahasa Arab. Jenenge Baitul Hikmah, gawe perpustakaan. Wong Islam kon darani Quran makhluk. Artinya oleh dilawan wong makhluk. Mergo nek Quran digo panduan, Islam jumud. Kabeh ulama ora setuju. Mergo Quran itu qadim. Semua ulama berpendapat Quran itu apa? Ahmad Hanbal di penjara. Nanti ana onto loro, sitok sikil kanan, sitok sikil kiri kon mlaku berlawanan. Kayak apa sakitnya Ahmad bin Hanbal zaman Al-Mihnah. Banyak yang mati. Imam Syafi'i daripada aku mati di tangan wong gendo-gendo atau urip. Carane yo ngakali. Ngakali ku nak tauriyah ora dosa. Imam Syafi'i didatangkan kaifa taqulu fil Qur'an fi Zabur wa Taurat wal Injil wal Qur'an. Cara kowe kitab papat iku qadim apa hadis? Jadi Imam Syafi'i kulu hadhihi khawatis, kabeh hadis. Oh seneng kaya Makmun. Oke, cocok tuh. Imam Syafi'i kaget lah. Iya Imam Syafi'i kok jawab Quran. Terapa ya? Aku kok muni hadis, tanganku sing hadis. Aku didini tanganku. Dekne sing goblok ora paham. Muga dekne At-Taurat wal Injil, Az-Zabur wa Taurat wal Injil wal Quran kullu hadhihi hawadis. Lolos deh.
Tapi bodoh ini kan ora kuat suwe-suwe ngerti, suwe konangan. Bida Mesir. Itu disebut tauriah, nah bahasa halusnya tauriah. Tauriah itu omongan ra jelas. Di ulama bodoh ini ya, tapi jenenge tauriah. Dia wonten ulama seneng perawan, wayu perawane. Ana raja ngguwanteng senengane wayu. Cahayu iku wis dibidik mbek raja iku. Waduh, susah ulama. Bareng rajane konfirmasi be ulama setempat. Cara kowe perawan iku piye? Kaifa tangkihu ya Amirul Mukminin wa qad ra'aitu qabbalah rajulun. Jenengan wong terhormat kok rabi cah wedok tau dabung wong lanang. Langsung rajane sabu akal rabi cah ngene iku. Suatu saat itu dirabi ulama itu dimarahi be rajane. Cangkemmu, aku rabi ra oleh mergo jare dabung wong kok kowe ulama malah gak selera murah nang tau dabung wong kok mbok rabi. Rajulun ku bapake. Tapi pikirane raja iku rajulun yo rukir ngono ae kepakan. Jenengan kok rabi tiyang sing nate diambung rajulun. Wah, langsung muntap rajane dikira, gak muran. Suatu saat dirabi mbek cah iki. Wong ra diharga diri ngene-ngene terus jenengan ngertos manduar rajul siapa abu jadi apa? Bapak jadi rajane jancuk. Jadi yo pokoke bangsa rodok bodho niku yo ana dhisik jenenge tauriah napa? Tauriah ku yo ora. Kaya Nabi Ibrahim ana raja senengane wong ayu, maniak perempuan. Jadi dia ini duwe tim pemburu perempuan cantik. Oh, nasi dikongkon roket yo repot. Kayak dewe. Ini utang perbatasan. Suatu saat ono Ibrahim lewat mbek Sarah. Sarah ku ayu-ayune wong. Ora ono wong ayu kaya Sarah. Ya saiki delok, saiki wong Nasrani rata-rata jenenge napa? Sarah. Wong Yahudi jenenge Sarah. Wong Islam ora muni Sarah, Sarah. Dadi anggere anak kiai jenenge Sarah. Tapi nek wong Amerika Sarah. Sing Sarah melarat, sing Sarah Ferguson juga kan ngono. Tapi podo tetep idolane jenenge Sarah. Ora Siti maksudnya paham ya. Cara Jawa idola kan Siti musopo. Inem artinya ra mungkin wong Yahudi ngidolano Inem, wong Islam ngidolano Inem. Tetap nama yang disebut ya nama yang populer di Yahudi misalnya Sarah ya populer di Islam. Bedane Islam nak ngundang apa? Sarah ra Islam ngundang apa? Sarah. Bareng pemburu ngerti, ya Malik ro'ai itu imro'atan ajmala min. Aku ora tau wong itu kok ayune kok ditangkep. Bareng ditangkep Sarah sak Nabi Ibrahim. Seneng raja untuk wong ayu ora tau. Nabi Ibrahim takoki. Iku dekne iku sapa? Nabi Ibrahim pinter. Aku nak jawab bojone mesti dipateni. Perkarane maniak perempuan problem adalah suami. Tapi nak aku jawab dulur dihormati, IP itu mesti dihormati. Akhirnya Ibrahim jawab, iya ukhti, itu dulur. Wah dihormati Ibrahim, calon IP. Barang Siti Sarah ngamuk-ngamuk bengi itu bisa oleh ketemu. Nabi kok bodoh nih dari Siti Sarah. Nabi kok bodoh nih dari Nabi Ibrahim. Demi pangeran sak dunya aku sing Islam aku bae kowe. Fa anti ukhti fil Islam. Kowe iku dulurku seagama. Ora kok dulur kandung iku ora. Muni bojoku masalah dipateni. Ya iku ya rada bodoh nih tapi Nabi jenenge tahu. Paham, jadi mulane aja geman nyalan ulama kok tukang bodoh nih, ono senine, ono ilmune, bodoh nih ya ono apa? Ane kena awaya takoki kon ndi kon nulung wong. Nulung wong sapa? Disuruh nulung wong ae sapa? Beli wayo, nulung wong. Jokowi om Madura takoki, "Pak, katanya kamu punya istri 2 gini itu fitnah ini." Saksinya banyak. Itu fitnah, yang benar 3 ya. Darah kesemper bojone. Loro wewes kudu kesemper malah itu fitnah. Yang benar apa? 3. Jadi wong nak soleh, iku bodoni ini dadi tauriah. Ya wong nak soleh, iku bodoni ini jenenge apa? Tauriah. Kados Nabi Ibrahim takoki, "Brolo kok do protol kabeh sing mecah sapa?" Ya jawab qala bal fa'alahu kabiruhum. Sing mecah sing nggawa pedal sing gedhe berarti sing mecah ya sing gedhe. Padahal kan bodoni. Tapi bodoni tauriah. Maksudnya sak karep-karepmu nek iku mungkin mecah ya arani nek ora ya ora. Intinya Ibrahim kepengen wong wakale waras. Nak waras ora bakal darani iku pecah. Iso mecahno apa berhala sing napa ci. Dadi eling-eling. Dadi kowe nak ngaji kitab Qur'an, Taurat, Injil kabeh iku mesti mirip-mirip. Sing sedurunge ditahrif.
Mergo cerita yang disebut pasti sama. Wong Italia ora iso ngindari bahasa paradiso. Ya padha mbek Islam Firdaus napa? Emang ada bukti nak Spanyol tahu dikuasai Islam ya mau jangan bahasa al-barka macam-macam ya sewan tersedar. Wong Arab nak darahnya Amerika itu amruka, itu urusan. Kau amin gawe geger Amerika amruka ada, jadi gua apa? Urusan amruka ada, jadi gua apa? Urusan. Jadi panjang yang mirip-mirip tenan. Baru kalau terus nang Irak. Bareng Imam Syafi'i munteng Mesir tetap ono kerusuhan. Terus kerusuhan berulang ketika dinasti Timur Leng, Genghis Khan. Mulai ketika Saddam Hussein tukaran ambek Amerika, itu ulama itu orang sing seneng Saddam Hussein. Zaman itu ulama-ulama ngendikan Irak itu ora iso damai, nganti saiki ora iso damai. Mergo dicap riyen Bukhtanasor tiyang Babylon. Bukhtanasor niku sing ngrubono Baitul Maqdis. Mulane kota Babylon kota sing mal'un, sing dilanati pangeran. Mulane ra bakal ayem ila yaumil kiamat. Lah iku ulama dhisik ngerti, tapi ora krana maca buku. Ulama ora tau maca buku, ya ora tau ndelok TV. Wis ngerti nek iku ardul fitnah. Ya nyatane nyata mulai zaman Sayyid Husain sampai Imam Ahmad bin Hanbal sampai saiki yo masalah terus. Mergo ardul disebut wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Hebukat Nazarut yang nopo Babili. Lah itu ciri khas nubuwah. Jadi ciri khas nubuwah itu analisisnya seperti itu berdasar riwayat. Lah saiki wong ora percaya riwayat, sok intelek. Lah wong nak sok intelek mesti pendapatnya mutorib. Mutorib iku bingungno wong. Wong kula nate jagongan mbek guru-guru niki kisah nyata. Pas niku anak Ahmad Dhani mbok napa nabrak tiang. Sanai Hatta Rajasa nabrak tiang, macam-macam. Dari alasannya mari anak wong sugih nang ndang aku gak anak wong sugih gak keluyuran akhirnya nabrak wong. Kenane ana wong melarat tabrak ning mobil. Jarimu bukan anak wong melarat keluyuran ning omah ayam. Akhirnya sugih dadi alasan melarat. Kok ana wong sugih penggaweane lonte gara-gara di dhuwit mulane seneng jajan wong wedok. Engko bareng ana lonte melarat demi ekonomi cah nganti dadi lonte. Lha iku piye? Wong intelek ku asane omongane nglantur kabeh. Sugih jari sebab zina kok melarat ya jari sebab. Nak kiai kan standar. Kenapa nang zina? Ganti hidayat. Mantep jawabane. Dadi ora bakal sugih, ora bakal melarat kena apa mergo ora entuk. Kesane kan gak intelek. Wes kowe ngono ku, tapi luwe intelek. Mergo ana wong intelek kan nek apa wong domain perempuan karena punya uang. Ora ana lonte ning dalan kenapa dadi lonte? Karena ekonomi. Iki sing melarat iki dadi sebab sing sugih. Mutorik. Tapi kira tau mikir tuh, menyerah tau mikir. Tapi nak ulama jawabannya lugu, kenapa nono hidayat, hidayat di pangeran. Wes kesana kan gak intelek, tapi gue luwe intelek coro. Jadi bingung no, wong intelek, kenapa mangan? Mergo lesu. Mau bareng warung kenapa kanan? Kok mangan nih? Mergo enak, iya cem bener. Jadi mulai bener Abu Nawas. Nawas itu ada profesor, kuabeu dia alasan mau angkel deh. Ini bal dicemplungno banyu dikeringno, di PM dijemur terus dikeringno. Bar dikeringno diwalik. Profesornya liwat. Pak Profesor, ini saya jemur kok yang kering kok bawah dulu, yang atas masih basah. Dipikir nganggo teori kupu. Bar profesor mikir tak walik Pak. Ngono kok ora iso. Kok muangkel kabeh kok ana rumuse. Dene rumangsa kalah pinter. Bal cemplungno di PPM sing dhuwur kan garing diwalik. Profesor itu coba, ini gimana? Ini tak jemur kok yang kering. Pikir teori apa ora tok. Tak walik. Jebule gampang bodonane iku. Masyhur Isa Abu Nawas. Kaya mau profesor itu ahli falak menerangno bumi bulat-bulat ngene-ngene nak kowe dari titik ini ke barat terus pasti ke titik yang sama. Abu Nawas iso nerangno dene jane ra pinter asline. Suatu saat profesor itu kemalingan, malingnya melayu mulon, Abu Nawas melayu ngetan. Abu Nawas melayu ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Oh jancuk. Malingnya melayu mulon, Abu Nawas bedake ngetan. Kok dekne teori astronomi, geografi ora iso. Mangkel ana wong pinter nerangno.
Main ngulur jenengan bedak ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Akhirnya berbeda tahu ngenyek atau kurang ajar. Abu Nawas itu yo sangar tenan. Ya itu memang cerita-cerita anekdot tapi memang legenda. Ya dia ini ya hebat tenan cuma ada separah sing dicerita-cerita. Tapi memang dia itu orang hebat. Dieling-eling ya ngandel kula gitu. Terus nubuwah misalnya ciri khasnya darani Irak tuh ardul fitnah. Nyatane nganti saiki nggih ardul fitnah. Kowe ora usah ngomong pergo intervensi Amerika Eropa. Zaman rongono Amerika ya wis ardul fitnah. Iku Babylon rajane tahun ngebom, tahun rusak Baitul Maqdis. Ini ku Nebukadnezar niku tiyang napa Babylon. Babel niku daerah napa Irak. Nah tapi analisis ngene iki wis ra usum ta. Zaman Nabi Sugeng yang ngendikan fitnah itu mingki balil masyrik. Terus Nabi isyarah ning Syria. Tapi lho, tenan saiki Syria kerusuhan. Ulama yo ora kaget banyak Nabi dhisik wal fitnah wa zalazil min haruna. Nabi didiki apa Syria. Saiki wis ngoten. Meskipun kita ingin ada solusi, tapi nak ngilangi sama sekali tidak bisa wis mon. Iku nubuwah. Lagi-lagi itu napa? Wong Nabi nu nggih lucu tenan. Nate pas perang Khandaq, ana Suraka iku sahabat rada elek ndek. Niku Nabi pas ketika kelaparan malah guyon mbek sahabat. Saiki yo mangane kangelan. Sok ben raja-raja ning gone Kosron Bedo. Nggih, napa raja napa jenenge? Apa gedung putih itu yang di Amerika itu kan niru Philadelphia sing temudi Jordan. Niku Nabi riyen ngistilahno nggih Kosron Bedo. Napa gedung napa? Putihnya gedungnya dari batu napa? Putih. Mulane Amerika ada kota di Philadelphia iku yo anut istilah sing tenggene Jordan. Ora kok Jordan sing anut Amerika negara anyar dibanding negara kaya Jordan. Niku Rasulullah ngendikan guyon ngene. Ya Suraqah ka'anni bikayal basu siwara kisra wa taja kisra. Aku delok kowe potongan kok. Kowe tak delok iku koyo kowe tau nganggo kuluk pakaiane Kisra. Ora koyo mbok guyu tok. Sahabat sing doroan niku pas gawe Khandaq ya krungu kabeh tapi ya ora diperhatekno. Suatu saat wala-wali zaman Sayyidina Umar dadi khalifah, Yerusalem ditalono sinten? Sayyidina Umar. Kisra keplayu kuluke ku ceblok. Kuluke ngono. Akhirnya Umar eling. Akhirnya Suraqah diceluk. Suraqah jare Nabi sing nganggo iku kuwe. Dinggokno. Barang mlaku do diguyu sahabat elek-elek candek kok nganggo. Nganggo mahkota. Tapi iki pesene Nabi tinggo ngono aku dikepoki sahabat. Kaya nang catwalk. Niku kisah nyata. Akhirnya barang wis dinggo disakseni sahabat sedekah Rasulullah. Lah sing nganggo iku Suraqah. Dadi Nabi guyonan wae jek bener. Akhirnya Mbak Umar coplok kok Suraqah ngamuk. Ini kata Nabi milik saya. Terus sahabat takoi. Nabi dawuh lital bisaha atau litamlika. Lital bisaha kon nganggo tok ora kon duwe. Aneh-aneh. Bareng bertinggo dicoplok terus didol dadi Baitul napa? Nah. Ketika Nabi Sugeng, iku Konstantinopel iku cek negara kafir. Tapi Nabi ngendikan la taftahunnal Konstantiniyah walatun fikunna kunuza fi sabilillah. Soben Konstantinopel iku kowe sing buka. Soben ditasarufna fi sabilillah. Tenan wala-wali zaman ana pangeran Fatih dinasti Ottoman iso naklukno Konstantinopel Turki. Nganti saiki dadi negara Islam. Dan semua situs-situs kebesaran Islam sebagian tengguti Konstantinopel. Piye ge jajal. Nabi cek sugih. Ya disebut kala napa jeneng kala la ta'lamu na ilmal yakin. Makome wis ilmal yakin. Senajan to cek suka. Lah iku kabeh mergo dalail nubuwah. Dadi termasuk mukjizate Nabi niku kusifalahu mamado. Di muka safno sing wis kliwat-kliwat sehingga iso cerita Nabi Musa wa kusifalahu ma yastaqbil. Sing ape teko ya di diketok. Mane Nabi sering ngendikan uridot aliya dunubu mati kada wa kada. Paham nggih iku kabeh nunjukno dalailun nubuwah. Ya kabeh nunjukno dalailun. Jadi cerita niki ku sampean aja merasa Gus cerita Nabi Musa kok di bulan baleni ngene-ngene. Ini bukan urusan cerita Nabi Musanya. Cerita ini mengandung kualitas dalailin nubuwah. Mohon kula terusno nggih. Antuma wa manit taba'akumal ghalibun. Falam aja mongko semangsane teko hum ing Firaun sabalane sapa Musa.
Ora teko bi ayatina kelawan gawa ayat-ayat ingsun bayinatin kang jelas. Bayinatin kang jelas, wadhihatin tegese ingkang jelas. Halun utai dawuh bayinatin iku dadi hal. Qalu mongko padha ngucap sapa Firaun sabalane, "Ma hadza ora ana ta iki ku ila sihrun kecuali sihir muftaron kang digawe-gawe." Ai mukhtalakun tegese kang digawe-gawe. Wa masaminalan ora ngerti ingsun biha daklan iki kainan khalid tetep fi abainal awalin ai fi ayami abaina tegese ing dalam dinane bapak-bapak kita al awalina kang dhisik-dhisik kabeh. Wa qala lan dawuh sapa Musa biwawin klan wawu wa qala wa dunya wa biduniha lan klan tanpa wawu. Nah kira kita no wa qala no pokola ge. Kira kita tanpa wawu ya Pak. Wa ma sami'na biha fi abainal awalin wa qala Musa ge. Nggih nak dikiraake biwawin klan wawu wa biduni halan kelawan tanpa wawu. Sebagian qiraah langsung napa? Qala Musa napa? Qala napa? Musa. Rabbi do pengiran ingsun, utahe pengiran ingsun kok alamu buat sing luwih pirsa alimun diksidat sing pirsa biman kelan wong jek kang teka sopan berita kelan petunjuk. Min inti saking kersane Allah. Ad-dhamiru te dhamir kuli Rabbi balik ning gone Rabbi. Manane min inti saking kersane Allah, hi ku rujuke ning apa? Waman lan wong atfun alaman qablah uti lafat man diatofna maring man sing qablah manane manja bil huda wa manan wong takunu kang bakal ana bil faqani wa tahtaniya la kudiman apa akibat dar apa akibat omah sing apik il akibat tegese akibat al mahdudatu kang den puji fidaril akhirat ing dalam omah akhirat ai huwa tegese utawi wong sing jaa bil huda iku anak-anak iku ingsun. Dadi Nabi Musa ngendikan ana Allah iku luwih pirsa wong di sing gawa petunjuk lan wong di sing entuk omah sing apik rupane akhirat. Manane anak iku ingsun maksudnya sinten Nabi Musa fisika ini ing dalam dua sisi. Fa ana mongko te ingsun fa ana mongko te ingsun iku muhiqqun iku wong sing bener fima ing dalam perkara jitu kang teko ingsun bi lan gawa. Inau saat temen kelakuan ulah yuflihu ora bejo sapa adzalimuna sop pira-pira wong sing zalim ail kafiruna dise pira-pira wong sing kafir. Wa qala lan ngucap sapa Firaun ayyuhal malau ya ayyuhal malau he bolo-bolo. Malim tu orang ngerti ingsun laku maring sira kabeh min ilahin sanging pangeran ghairi kang saliyane ingsun. Dadi Firaun yo ketok gobloke jare. Musa kok ndarani dia pangeran, sak rohku sing dadi pangeran ya aku. Nah, masa pangeran kok muni sebatas pengetahuan saya, Tuhan ya saya. Wong pangeran kok ilmune apa? Terbatas. Ayo lucu to, itu kacau kabeh. Fa'u kitli mongko gawe sira li kedue ingsun. Ya Haman he Haman. Manane alat ini ing atase lemah. Manane lemah iku obong dadi boto mestine. Fatba. Mongko masak sira, masak li krana ingsun al ajir ing boto. Jadi aku masakno boto obong ben dadi boto akeh fajal. Ning sing saiki dadi piramidan. Fajal mongko gawe sira limaring ingsun surhan ing gedung sing dhuwur. Kosron tegese gedung alian kang dhuwur. Mergo lali menawa ingsun iku atoli iku ningali ingsun ilahi Musa maring pangerane Musa. Iku kan ketok isra pangeran. Jare Firaun, aku sak rohku pangeran yo aku. Dhewe jajal gekno bangunan sing dhuwur ae nak menawa roh pangerane Musa. Pangeran kok menawa wis ramutu wis seras kuwat. La'alli atoli'u ila ilahi Musa. Manane angguru tekesine ali ingsun ilahi mar ilahi Musa. Wa aqifulan kandhek ingsun ali ing atase ilahi Musa. Wa ini lan sak temen ingsun la adulu yektine nyangka ingsun wa Musa minal kadibina setengah sange mung sing goro kabeh. Fitiaihi ing wa ini lan sak temen ingsun Firaun ketese niki. La adulu yektine nyangka ingsun hu ing Musa tak sangka minal kadibina setengah sange mung sing goro kabeh. Fitiaihi ing dalam oleh nyangka Musa ilahan ing ana pangeran akhara kang liya. Wa ana lan sak temen Musa iku rasuluhu utusane ilah. Ini jari Firaun. Saya ngira Musa itu bohong ketika dia mengklaim punya Tuhan dan dia sebagai rasulnya. Wastakbara lan sombong sapa Firaun wa ya Firaun wa junuduhu lan pira-pira pasukane Firaun fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir. Bi ghairil haqqi lan tanpa alasan sing bener. Wa dzannu lan nyangka sapa Firaun sakbalane ana sak temene Firaun sakbalane ilena maring kita iku layur jauh ora bakal den balekno sapa Firaun sakbalane. Bil bina'i lawan di bina'an lil fa'il maring fa'il wal maf'ul lan maf'ul. Fa'akhadna mongko ngalap ingsun hu ing Firaun wa junudahu lan pasukane Firaun. Fanabatna mongko mbuak ingsun hu ing Firaun wa junudahu taroknahu. Tegese mbuak ingsun hu ing Firaun wa junudahu fil yam ing dalam segara. Il bahri tegese ing dalam segara. Al malihi kang asin. Fafarraku mongko favoriku nggih. Mongko tenggelam sapa Firaun sabalane.
Fangfir mongko angen-angen sira kaifa hale kaya apa kana ana apa akibat zalimina akibate wong sing zalim-zalim kabeh khina soro nalikane dadi sapa kabeh ilal halaki maring kerusakan. Waja'ana lan gawe ingsun ing Firaun sabalane fid dunya ing dalem dunya tak gawe aimatan ing panutan ditahqiqil hamzatin aimatan. Wa ibdalisani atilan ganti hamzah sing kedua ya aimatan. Sebagian kira apa aimatan sebagian apa aimatan. Ruasa tegese pira-pira pemimpin fisirki ing dalam kemusyrikan. Ya tuna kang aja-aja sapa aimah ilan nari maring neraka bidoaihim sebab aja-aja mereka ila syirki maring musyrik. Dadi ngajak musyrik berarti ngajak neraka. Wae maksudnya musyrik tenan ya kutana Allah. Boten musyrik-musyrik sing versi tiang-tiang sakniki sithik-sithik muni napa? Syirik. Berarti Nabi Musa ya syirik nggo tongkat. Alor ngidul percaya barang berarti napa? Syirik. Berarti go ATM ya syirik. Wah nek sing go ATM ra syirik. Sing go tongkat. Syirik aneh-aneh. Wa yaumul kiamati ing dalam dina kiamat la yunsuruna ora. Sayyid Haddar itu mertuane Sayyid Zain bin Semik. Itu tiang alim. Ini ada karangan kitab lucu. Kalau seneng. Nah cara tiang-tiang faham saniki ini, nak ono mursyid itu guru toriko. Terus guru toriko nak tenggene Sudan kan parah banyak. Nak teng Indonesia atas saya lah. Artinya saya guru toriko ya lugu biasa. Nak teng Sudan yang parah tenan. Lugone kursi dhuwur terus diwambung terus sikile diwambung. Nah teng mriki kan ora gelem ngambung nganti napa? Sikil. Alhamdulillah sikile delek apa piye ora roh pokoke ora. Walhasil itu ada yang menfatwakan sekarang banyak ulama-ulama sekarang ya ulama sing aneh-aneh menfatwakan itu syirik. Mergo sujud ning guru kaya sujud be Allah sampai diluk kaya ndas iki sak ngisore bokong berarti mirip sujud pas salat. Lah nek sujud ning mursyid iku syirik berarti wong tarekah rata-rata syirik. Jare ulama-ulama iku sing rondok masalah cara kula ya ora ulama wong ngawur lah. Jare Habib Badar oleh gojlokan. Lah nek ngono ana dhuwit receh ceblok terus wong njupuk ya sirik. Perkarane jengkeh. Artine nek ukuran sirik ku sirah nggo ngisor, sak ngisore apa? Bokong berarti rokokmu ceblok, mbok jupuk sirik. Dhuwitmu ceblok, mbok jupuk sirik. HP-mu ceblok, mbok jupuk sirik. Jangan jare Habib Badar wong mukmin iku wis percaya banget la ilaha illallah. Soal ana perilaku-perilaku ngono iku mau tradisi. Tradisine wong nak sowan guru ya ndilo. Masa salaman mbek kiai ini tangane sing ditarik kan yo ora tondasmu sing medun to. Aja kok Mustofa nak salaman aku ditarik karep ketamulan aku mau salaman. Nak ditarik Mustofa suladap, nak dene ndilo aku kuwatir darani sirik. Mulane aku ora salaman setengah-tengah iku. Ora kok aku lah ya rasa-rasa dicucuk Mustofa iku. Artinya Habib Badar itu mengingatkan bahwa ya wong ana akale sithik mikir to. Lah nak bentuk sirah diceblokno terus sirik, saiki ana wong koine ceblok terus dijupuk. Diluk to ora? Bokong ambek das dhuwur dihen. Nak pas jupuk duwe mesti ceblok dhuwur bokong. Iku surati sujud ta surati sujud? Surati sujud. Sirik ta ora jupuk dhuwit ceblok? Mboten. Aku lek guyu ora berber. Biasane wong bantah paham-paham niku kan nggo dalil-dalil. Habib Badar oleh bantah lucu-lucunan. Lah nek dilo ngono sirik nek wong barake ceblok dijupuk ora. Sirik. Oleh guyu ora berber. Wong alim pancen yo lucu-lucu. Maksudnya wong nek alim ku nggih gambaran lucu lah masuk akal. Pinter tenan wong ibadah niku. Kondang tenan. Mertuane Habib Zain bin Semit jenenge Habib Abdul Al-Hadar. Kuwi gadah kitab. Artinya ngene, untuk menjadi syirik itu orang tuh harus punya niat menyekutukan Tuhan dan dia yakin ada kekuatan seperti Tuhan tuh syirik. Nanti mau perilaku itu wong jupuk ape ceblok yo. Diluk to ora. Lha boten jawab ya diluk to ora. Bokong ambek das dhuwur iki. Bokong. Lha iku koyo wong sujud to ora. Sirik iku sujud dhuwit koin. Nah, dhuwit 1 juta rada pantes, lha dhuwit mau 500 rupiah wae direwangi apa? Sirik. Apa meneh glideng ora tok-tok. Kangen. Kodang tenan iki. Meskipun kita sebagai ulama jari Habib Badar setengah-tengah. Kalau setuju ulama fikih lah. Di sana salaman itu sederajat. Misalnya kula nggih lungguh mbek sampean sederajat. Kadang wong tarekat jan berlebihan, terutama di Sudan. Di Sudan itu parah. Mursyid lu gogo dhuwur, terus misalnya Mustofa teko salaman tangan diwolak-walik sikile diambungi. Terus jubahe sing nggo ngisor iku, sampeyan ndelok film Sulaiman sing agung lho. Ana ndelok to. Niku anak buahe kan ngambungi apa? Jubahe. Ngeri tenan pancen. Nah sebetulnya yang dianteni itu yang seperti itu, tapi tetap aja jarani sirik, nganggur tau apa lah pokoknya jarani sirik.
piye-piye nyirikno wong mukmin iku berat, wong mukmin wis yakin la ilaha illallah. Aku lek guyu ada contone kok wong jupuk barang. Itu orang nggih bener lah. Angger wong jengking sirik, angger wong barangnya ceblok, berarti ke lungguh sik. Posisi lungguh terus siram danga. Awas jangan sampai bokong di atas kepala. Hindari kemusyrikan. Ambil pelan-pelan. Paham ya? Jadi anggere ana wong kok rokoke ceblok jupe ngono, wong ikhtiyati wong hebat. Ya nek rokok ceblok ke diprose, ambil pelan-pelan. Usahakan posisi kepala tetap di atas. Paham ya? Lu kadang iku bener sih iku tak warai rasul. Aneh-aneh. Lan kula niku pesen nggih, kula pesen wingi donga niku mboten kudu diwaca tiap ngaji nggih. Allah marham ummatan Muhammad marham mata habib niku sering sampean waca. Ngendikane Imam Ghazali Ma'ruf Al-Karhi niku musalsal jen. Wong sing maca donga iku sering kutiba minal abdal, wis ditulis termasuk wali napa? Abdal. Pokoknya sampean kula ijazahi, setidaknya sampean punya rasa. Ada wilayah Islam yang kita ada iso berjuang. Taruh saja orang-orang yang menyebarkan Islam di NTT tidak saya, yang di Papua tidak saya, yang di Aceh tidak saya. Kamu tidak satu-satunya aktor yang menyebarkan apa? Islam. Tapi dengan doa itu kita sadar banyak orang-orang yang memberi kontribusi pada apa? Islam. Lalu wong niru Abu Bakar. Abu Bakar itu orang paling halus. Tapi dekne nunjuk khalifah, Umar itu ditunjuk oleh Abu Bakar. Wong paling kasar. Rupa-rupanya sinten Sayyidina. Karena ada kebenaran yang enggak diwakili kehalusan. Artinya Abu Bakar tidak sempurna, ada kebenaran yang nggak bisa diwakili kehalusan. Kudu ono kebenaran sing ekspresinya kayak Sayyidina Umar. Misalnya begini contoh gampang. Mungkin kalau ayat fabima rahmatim minallahi lintalahum alus, Abu Bakar lebih masuk. Abu Bakar halusan. Tapi nak ayat turhibuna bihi aduwallah, ciri utama kebenaran itu adalah yang benar bikin gentar yang batil. Sangar Umar kan ngalor ngidul go tutuk. Nggih mboten. Nggih mboten jawab. Ketika suasana damai ya enak kiai ngene-ngene iki. Tapi ketika genting seneng organisasi sing sangar-sangar. Kono sangar ya golek organisasi sing nopo? Sangar. Ben sangar ketemu. Nah misalnya ngomong fase wis sangar terus dia astagfirullah. Luput suwo ora iso. Komentar luput apa? Kita harus mendoakan semua orang yang memberi kontribusi pada perjuangan Islam. Paling enggak setiap dino maca sita, wiling-wilingan sing berjuang ra kowe tok. Lho kula delok perjuangan Islam teng Argentina, teng Australia aku nangis tenan. Kemarin ada peneliti di Australia, njaluk ngaji apa Bulughul Maram. Niku tiyang Pakistan asli. Sowo nang ngepol ambek wong alim. Teng Australia ono jenenge Kampung Ampel. Ngomongnya ya cak teng Australia. Ning Sulawesi, Syekh Yusuf Sulawesi ngedaro Islam teng Budi Afrika. Niku tiyang Budi. Sulawesi. Piye iki jajan? Wong Islam Indonesia kondang. Lan iki aja ngrasa Islam dhewe ning kene, paling enggak kowe eling-eling. Kula nu sering ndonga ngene. Mergo ketika jeneng teng ora-ora mahsyar, terus umat Kanjeng Nabi niku dilebokno swarga yang kelihatan saat itu. Niku satu-satunya usule Kanjeng Nabi teng pangeran, ai rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Niku hadis riwayat ahli bait niku saking Sayyid Ali Zainal Abidin Anil Husain an Aliyin an Rasulillah. Niku sudah Nabi, ya Allah sing nyembah jenengan mboten niki tok. Banyak orang-orang di pelosok bumi nyembah. Terus kula wingi delok teng Trans 7 nih. Ada kampung di Sulawesi itu ning dhuwur gunung. Wonge jilbaban kabeh Islam kabeh. Padahal wonge mau 7, gak gelem medhu. Wonge sithik. Coba nyembah pangeran ning kono iki ora enak. Kowe dadi kiai nyembah pangeran iki cek gampang. Ono sing nyucup, ono sing salam tempel. Kowe ra kiai yo penak ra tanggung jawab bar salat mulai. Tapi wong Islam ning NTT ditutuki. Nang Papua. Kalau di konco kiai teng mriko tiap mlaku-mlaku beto bir. Perkarane nak mobilnya mbak nabrak babi iku terus sampai dimasal. Satu-satunya rekonsiliasi nak ngekeki bir. Takok kula, hukume ngekeki bir piye, Gus? Piye ge jajan? Dene santriku sering ngaji kula. Ya tak jawab, hukume kowe ditutuki terus mati piye? Ojo lek nyawa sitok kok mati. Kowe takok mau jadi diwalik hukume ngekeki bir diwalik, yoga nyawa wajib ta ora? Jawab wajib ta ora? Wajib. Ngekeki bir haram ta ora? Haram. Yo kok ora pangeran dhewe sing ngitung, ngono kok mbok pikir aku niku. Dadi
Babi teng mriko koyo pitik teng mriki. Iku nasik nabrak pendatang gegere ra karuan. Ra nabrak yo ora iso mudhun ning dalan-dalan. Susah ra karuan. Tiap teng Jawa nang menjadi ijazah hizib. Kalau Gus oke Gus ra kanggo Gus ijazah jaduk kowe. Nah, kalau yo kiai di sisa-sisa anak kiai putu kiai tak ijazah hizib sakron kok sing seru-seru niku. Kalau yo rada iso tenan maksudnya. Meyakinkan lah. Kalau yo cek duwe lah ilmu-ilmu. Jadi artinya kita harus tahu, makanya kanjeng Nabi matur teng Allah, ibadu Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Banyak kaulane jenengan sing nyembah jenengan teng pelosok-pelosok napa Bu? Nah, sebagai bentuk penghormatan kita pada mereka terus ulama-ulama wong iku setidaknya sering maca Allahumma arham umat Muhammad, Allahumma aslih umat Muhammad, Allahumma tajawaz an ummati Muhammad. Nak benar sopan tambahi sayyidina atau Allahumma arham umat habibika Muhammad, Allahumma aslih umat habibika Muhammad, Allahumma tajawaz an ummati habibika Muhammad. Iku padha kalian assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Terus boten kula kedah maca bedina tapi tanamkan bahwa Islam sampai seperti ini kita utang jasa sekian tangan, sekian kontribusi. Sama tak takoki. Islam itu saiki digawa kiai, padahal kiai ora pati berjasa riyen-riyen. Sing gawa Islam ning Aceh iku pedagang. Pedagang kok Gujarat dagangan ning Aceh. Lah dekne Islam. Akhirnya ya ono sosialisasi Islam ngerti-ngerti wong Aceh do Islam. Suwe-suwe buta ulama, tapi sing gawa pertama iku pedagang. Kabeh sejarah sing gawa Islam ning Aceh ulama apa pedagang? Pedagang. Kulo nu duwe santri tiang Bali iso maca muin lanyah. Tak takok iku cah Bali iso maca muin. Model yen teng Sidogiri. Terus tinggal di teng sarang. Gara-gara bapak iku bakul sate. Neng Madura, neng Bali sukses terus ngajak misanane khas Madura nak sukses kan ngajak bala-balane. Sing bojo loro fitnah ngono. Semacam-macam lah. Bareng ning kono dadi komunitas gawe masjid, misanane monakane gawe masjid. Bareng gawe masjid butuh figur sing alim. Akhirnya anaknya dipondokno teng Sidogiri, dipondokno teng sarang. Jajal ya. Kowe langsung kiai klunak-klunuk dakwah ning kono, dimasak. Tapi nak dagang. Ya to. Lah iya artine kowe pepek kiai terus dakwah iku yo pidato muludan ben wong seneng nabi. Seneng nabi apa seneng entuk. Nek ora payu waduh kok sepi ra ono sing ngundang. Seneng nabi jeneng ngenteni sepi ra sepi. Ah seneng nabi yo seneng terus, payu ra payu yo. Seneng aneh-aneh. Kulo sering sahabat ing balik, kulo saniki ra disepi, kompo sepi terus kok. Pak seneng Nabi yo sekali-kali maulid gue sing biayai. Riyen bapak niku zaman Sugeng damel maulid tanggal 12 nggih dibiayai bapak. Saniki kula. Kok seneng Nabi yo iling-ilingan sekali-kali biayai dhewe. Seneng Nabi kok dekne sing pidato wong dijak muludan ra teko. Ora seneng Nabi ngene ngamuk. Bersangoni mulai wah mateno wong. Yo ora apa-apa, maksudnya wis ora usah muni ngono. Ayo seneng Nabi bareng-bareng, ono sing bareng dibayari jujur ae. Jadi raiso, seneng Nabi ya seneng terus. Terus kita kadang-kadang ono acara muludan, tapi mubaleke ora usah berlebihan ngancam-ngancam sing ora teko ning kene. Berarti ra seneng. Nabi zaman Sugeng iku nak salat kepengin suwi kok ana cah bayi nangis iku dicepetno ben nang ibuke nyusui ba. Nah nek narukan tak wong ibu-ibu, Bu, acara muludan tenggen kula anak jenengan rewel. Niku ya ora usah teko, mergo nyusoni anak nggih perintahe Kanjeng Nabi. Nek duwe mbah sepuh sing perlu mbok rumat ya ora usah teko. Mergo ngrumat mbah sepuh ya perintahe Nabi. Tapi ora usah teko alasane darani bid'ah iku mari perkara ae, karena mari tukaran ya iku. Ora teko. Bid'ah. Modon dindi. Lha iku semari panas kan iki. Kulo wis sering takon. Muludan itu hadisnya apa? Jangan wong alim nglakoni barang sing ora hadis. Lagi bantah aku hadisnya apa? Omongan ngene iki lho hadise ndi yo. Bingung deh. Yo takok kan ngono. Ya nak takok berarti ki santriku wis takok. Nak debat ku padha alime terus adu referensi ku debat, nak takok ku jeneng ngangsu kawero. Ngangsu kawero berarti ki kudu tunduk wae aku takok. Gak situ omong, bingung. Jadi kita itu kudu mikir gitu. Jadi maca maulid niku riyen sejarah. Mboten urusan bid'ah-bid'ah. Riyen niku tentara Romawi itu menguasai Palestina. Kita dudono sejarah maulid. Menguasai Palestina wong Islam itu melempem.
Jadi maulid sing saiki yo rondo ana salah tapi yo ora salah rondo. Mergo kadang mau rame-rame tok ora dijiwai. Riyen nak para habaib sing alim-alim maca maulid nangis tenan mergo napa dijiwai. Akhirnya Salahuddin Al-Ayyubi gak entuk cara kecuali wong diwacana biografine Kanjeng Nabi. Terjadilah wong diwacana maulid. Terus wong Islam semangat meneh mergo ngenang Kanjeng Nabi. Akhirnya ana ikhtifalul maulid, ikhtifalul maulidin Nabi. Jadi yang penting ngenang betapa Rasulullah itu figur yang luar biasa. Misalnya diceritakno in udhiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujab. Nabi nak dilarani mental. Nabi itu figurnya seperti ini. Nah ini bawa kadang maulid mau rame-ramenan, tapi ya ape. Tapi gue nak iso yo niru Salahuddin sinten Al-Ayyubi. Mulane tenggene kitab nopo kitab Habib Zain bin Semit itu lucu. Ana wong ora Habib, ora anak kiai lah gamane cara saiki anak iki. Bareng ngono diceritakno. Mbah Hasyim Asy'ari misale lho, Mbah Hasyim Asy'ari wonge alim alama. Sono wong selonong mendingin ruhin. Alhamdulillah orang mbahku cacah. Kan wong kaget kabeh. Soale Mbah Hasyim Asy'ari wong alim alama. Terus Mbah Khatib Minangkabau alim. Padahal Mbah Khatib Minangkabau yo gurune Mbah Hasyim, gurune Mbah Ahmad Dahlan. Diriyen Mbah Hasyim Mbah Ahmad Dahlan sak guru ngaji mbek Syekh Khatib Minangkabau. Syekh Khatib Minangkabau niku gak guru tunggal, sik ana Mbah Mahfud Termas iki. Syekh Khatib Minangkabau ana revolusi perubahan Abduh rodok tertarik pemikirannya sinten Abduh. Mbah Ahmad Dahlan wis setuju gurune sinten Syekh Khatib sing mirip Muhammad Abduh. Akhirnya pembaharuan. Mbah Hasyim luweh dekat dengan Mbah Mahfud. Tapi dua beliau tahu ngaji bareng. Sami-sami ngaji nate teng Semarang sinten Mbah Umar sinten Darat Mbah Soleh Darat ya cobane kan Soleh bin Umar napa Darat. Ben kira sejarah. Dia biasa. Wes, alhamdulillah iku mbahku. Putune kaget. Ora malah enak mbahmu ke gagah putune kiai alim. Ora enak. Mergo maca sejarah wong alim-alim. Tapi yen nak mbahku aku isin, kan dekne alim putune ra alim. Berhubung ra mbahku alhamdulillah. Akhire putune sing kiai mu wasmane maksudnya ku ben. Jebule nyindir maksudnya jebule apa? Dadi yo ana wong nyindir ku yo ana. Artinya orang ben sadar kalau ngomong nasab itu aja ngomong tok, harus mirip-mirip. Aku rada wani nyeritakno bapakku ya mergo aku alim. Mbahku alim aku wani cerita. Cara aku alim ya ora wani cerita. Basa apa ya ora roh. Jadi kalau kowe penak, kan mbah iso maca Quran kowe iso maju. Mbah pegon ora roh, kowe iso maknani tafsir napa? Jalalan wo jos tenan. Mbah iso maca Quran kowe apal turutan jos. Mbah apal juz amma kowe apal 30 juz jos. Wis peningkatannya luar. Coba kena putune Mbah Hasyim, trennya turun ta, naik. Abot tapi naik terus. Ya nek hebat koyo Gus Wahid misalnya Gus Dur, tapi nak turun. Lah yo ono cara pandang seperti itu. Jadi wong ra nasab kudune syukur. Alhamdulillah aku ra mbahku. Lah kenapa? Niku guyonane Habib Zain. Artinya wong boyo mikir kalau cerita nasab, cek iku habaib, cek para ulama, iku sing hati-hati. Maksudnya ya cerita nasab plus tasyarruf bi syarafil ilm. Mulya mergo niru syarafil. Lha misalnya sampean ditakdir putu Mbah Munawir atau Mbah Arwani. Mbah Munawir alim hafal Quran sab'ah. Barwani alim hafal Quran sab'ah. Kowe mesti langsung alhamdulillah gak mbahku jah. Dadi aku ora hafal pantes. Cara iku mbahmu kan kowe secara moral wajib. Mulane kowe yo ngono Gus Ba alim alhamdulillah gak bapakku cacah. Wong liya. Cara iku bapakku ora alim, Buk. Dadi ora ilmu ngene iku yo aku yo kudu guyu kadang cocok. Jadi wong sing nasab-nasab kudu syukuri alhamdulillah. Mergo perkembangannya mesti pesat. Meningkat. Oh, meningkat banget. Nah ini kula cerita mawon. Jadi wong kudu mane nggih dados asal usule maulid niku untuk menggerakkan semangat niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ane temen kula nonton misale fahtazal arsu taraba wastibsyara wasdadal kursi wa hibataw wa qarawam talaatis samawati anwara wa jatil malaikatu tahlilaw wa tamjidaw wastighfar.
Ketika Rasulullah lahir, itu gema langit itu mau maca tasbih subhanallah walhamdulillah. Terus kita ada semangat bahwa Rasulullah itu memang nabi betul. Buktinya orientasinya orang baca tasbih. Kalau dia ada nabi pasti orientasinya itu bikin kerajaan. Tapi berhubung dia nabi, orientasinya orang itu baca tasbih. Itu disebut inna arsalnaka syahidaw wa mubasyshira wa nadhira litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan. Jadi ciri utama kebenaran Rasulullah adalah coba nabi kok ora nabi ku dalane kondi. Nabi ngendikan aku iku seneng nak wis salat. Aku yo seneng nak umatku iku salat, tapi kapundhut yo wasiat jong sing salat aja lali salat. Coba wong Islam salat nguntungno nabi apa ndak? Ndak sama sekali. Iku bukti nak Rasulullah kongkonane utawa utusane Allah. Buktine wong kabeh dijak sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Umpama nabi uga nabi orientasinya pasti duniawi. Nah, bagaimana mungkin baca tarikh seperti itu kemudian dikatakan bid'ah? Sebetulnya maulid itu kan tarikh-tarikh. Wa walida sallallahu alaihi wasallam wa dara inda wiladatihi khawarikun wa idharsal nubuwatihi wa ta'liman. Kan ya seperti itu. Lah zaman akhir masalahnya sing maca ya ora paham. Sing bid'ahno ya ora paham, sing maca alhamdulillah ora paham. Dadi sing bid'ahno ya ora paham, sing maca umpama paham nangis lha bid'ahno piye? Misale nasabun tahsibul ula bi khulahu qalladat hanujumahal jauza. Habada iktusu dati wa fakhori. Saterus. Nasabe nabi itu terjaga. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim saterusé sampai wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhabihi Ismaila nisbatuhu. Kenapa nasab ini ditulis? Karena orang Yahudi itu menyaksikan bagaimana mungkin Muhammad sebagai nabi, dia itu orang Madinah. Madinah itu pasti jauh dari Israel. Podo-podo nabi pantasnya itu dzurriyahe Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad wong Quraisy iso buktekno. Nak wa ba'du fa'aqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi khumitat khisaluhus saniyah. Akhirnya wong Yahudi kecelek mergo wong-wong Quraisy iso buktekno nak nabi ku turunane Nabi Ibrahim. Nak ngono layak dadi nabi mergo ya turunane Nabi Ibrahim. Dadi nulis iku ora main-main, iku bukti nabi ku ya mergo turunan Nabi Ibrahim. Nek disebut hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjad saunalis mi. Allah jogo nasabe nabi. Engko nabi wong top ya turunane wong top nganti Nabi Ibrahim. Sing maca ora paham, sing bid'ahno ora paham. Lamu ya subhanallah aku bingung ngadepi wong. Lha ngono kok dibid'ahno apane wong cerita tentang nasabe Rasulullah. Kowe sing maca ya ora paham, ya oleh ora paham ya kok terlalu. Nyentak murite lagune ora ngono. Duh, lagu barang. Kliru ra Allah, sementing maknane ben. Lagu ora ngono lagune. Akhire srokolan, nak sroko dadi apa? Srokolan terus ngelek-ngelek sing guri ngantuk. Aduh, semana to iki. Kulo niku fanatik, kulo niku nak masalah ngoten niku fanatik. Buat kulo niku mboten bela firqah sinten-sinten, padha ora paham kok tak bela. Dua-duanya. Cuma tak dudukkan perkara. Dulu Nabi disangsikan kenabiannya itu karena dia itu anak siapa? Turunan siapa kok ngaku Nabi? Pantese Nabi ora wong Israel. Maknane Israel turunane Yahuda bin Yakub bin Ishak. Wong Quraisy iso buktekno nak Rasulullah Muhammad bin Abdullah sak teruse wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dabi Ismaila nisbatuhu. Nak ngono Ibrahim iku duwe anak Ismail. Ismail manggon ning Mekah. Lah saiki terus ngene, buktinya mana kalau Ibrahim pernah di Mekah? Disebut fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Ibrahim buktine Mekah adalah ana sikile Nabi Ibrahim tenggene makom sing dekat Ka'bah. Yaiku Ibrahim pas bangun Ka'bah ngijeki watune bolong. Artinya ada bukti Ibrahim pernah hidup di Mekah. Gowo garwane rupane Hajar. Artinya wong Mekah ya turunane Nabi Ibrahim. Lah yo ngono kok bid'ah apane? Rumah samu dibak bakas sapa? Rumah samu maulid iku bakas. Tapi sing alim rata-rata yo nek dibak yo guri. Kulo nek ora ono maca dibak yo menangis tok mergo kulo paham. Nek ono nyanyi yo bingung. Bakas nyanyi. Tapi kulo seneng, maksudnya kulo seneng. Nek suarane apik iki seneng. Pas elek yo ngenes waduh. Jadi kudu dia.
Tapi nek ana sing bid'ah aku yo janggal. Mangsamu sejarah apa? Misale Al Hadis Susani An Yasar bin Atha An Kabil akhbar qala alamani abitara ta ila sifran wahidan kana yudkhiluhu wa kana yuftimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata abi fatahtu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhiras zaman maulidu bi Makkah hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Jare Kabil akhbar aku anake pendeta Yahudi. Kabeh kitab Taurat diulangno aku mbek bapak kecuali satu lempir. Aku ape buka rawani, bareng bapak aku mati tak colong tak buka. Jebule sing sak lempir iku data tentang nabi akhir zaman. Cirine maulidu bi Makkah, wa hijratuhu bil Madinah. Tapi wa sultanuhu bisyam. Tenan nabi tenan lahir di Mekah, kapundhute teng Madinah. Nah, kerajaan Islam pertama Bani Umayyah teng Syria wa sultanuhu bisyam. Akhirnya masuk Islam. Lah yung sejarah ngono mbok haramno terus ketemu pirang perkara. Paham sing lepas itu. Tapi ki yo jono takung kok ora iso nerangno masalah. Wis pokoke ngono ae wis ngono ora kena diterang. Dadi dhisik maca maulid yo nangis tenan. Kulo nganti sakniki niku nggih sering. Ngrungokno wong maca nggih nangis tenan. Ki kulo paham yo nangis tenan. Pas diwaca hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin aba'ul amjada saulalis tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abi wa ciri utama babai Nabi apa? Taroku podo ninggal sapa babai Kanjeng Nabi as-sifah yang perzinaan falam yusibhum maka mereka itu tidak pernah kena epe jenenge zina min adami wa ila abi jadi ciri utama wong apik adalah anake wong apik semua babai Nabi di hari pernikahan yang sah sebab itu nasabnya kelacak karena tidak ada hasil demenan lha wong nerangno apike nasabe Nabi kok diharam kan yo aneh rumang samu lagu iku maknane piye jejak tarakus sifah hafalam yusibum aruhu min adami wa ila abi terus saratun sara nurun nubuwati fi asariri hurarihimul bahiyah wa badar badru satu usik akhirnya nur-nur Muhammad mulai Nabi Ibrahim turun sampai Sayyid Abdul lah saiki sing maca ya alhamdulillah gak paham sing bid'ahno ya alhamdulillah gak paham sing paham kaya aku wong ora jelas innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho kula nu biasa lho mulang tiba. Kula teng pondok putih-putih biasa kula sing anggere tiba ilmiahe sing kan maca kula. Nggih sering wonten Gus-gus ngaji. Gus kula ulangno tiba, tak ulangno ilmiah. Tapi aku nyanyi kan gak iso. Lah sing nyanyi ora paham. Dadi kadang klik-klike ora pas ora paham. Mestine nangis guyu, mestine guyu ya. Ya coba beda. Tapi ya tetep apik sing seneng dibanding sing ora pati napa. Tapi iki kowe sak ngerteni, dadi wong kudu ro. Dadi nabi ku dhisik disangsikan ku nasabe ku sapa kok ngaku nabi. Mulane sing aran berjanji wong alim tenan wa ba'du fa'aqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Terus yaiku tok Nabi Ibrahim. Ibrahim di anak Ismail sing Ibrahim jelas ning Mekah. Buktine fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Akhirnya wong Yahudi sebagian masuk Islam mereka terbukti Rasulullah Muhammad orang yang bernasab dan silsilahnya dok Nabi sinten Ibrahim. Ya, tapi saiki wong ra paham. Sumpah kono, mulane kula suwun lah, pokoke nek ra pahamu meneng. Dawe Allah wa la taqfu ma laisa laka bi ilm. Kowe nek ora ngerti ilmune ora usah ngukumi bid'ah, ya ora usah ngukumi apa wis meneng. Wong meneng gak modal, susah ya apa. Tapi sing sering maca mbok yo sekali-kali nyewa wong sing kon nerangno. Nggih. Manane tarakus sifah babai Nabi ku sing wabe wis ora tau zina sehingga nasabe Nabi terjaga. Disebut hafidhul ilahu karamatal li Muhammadin. Allah menjaga babanya Nabi dari sesuatu yang buruk, yang asusila. Abahul amjada saunalis mihi babanya Nabi dijaga dari perilaku zina saunalis mihi karena nanti menjaga nama baiknya Rasulullah. Mulane tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu. Mereka semua meninggalkan perzinaan. Maka babai Nabi satu pun enggak ada yang kena kecelakaan apa? Zina bin adami wa ila abi wa ummi. Lah saiki aku takok, keterangan ngono kok mbok haramno iku haram ning ndi? Aku takok. Jare alasane mbok zaman Nabi ra ono. Lha wong sing ngarang wae bar Nabi. Sing aran Imam Bibak berjanji bar Kanjeng Nabi. Mosok Nabi kon maca karangan. Lah Nabi maca malah ra Nabi cerita Nabi ku layak krok wala yaktub. Cerita Nabi ku ra maca. Lah Nabi maca tiba malah aneh putih to Nabi. Sifatnya Nabi mboten maca malah jenengan.
Malah kacau kabeh. Lane wong kudu anut wong alim. Sampeyan oleh ra cocok kula niku oleh. Iku hake sampeyan, tapi kudu ilmune sementara. Sementara. Kok kowe ra iso nyupir ngono. Wong ra iso nyupir numpak bis wis anut ae Gus, wae moro. Kula ora iso nyupir moro Semarang numpak bis ke Semarang. Ya kadang rodok protes misalnya supire manuver sithik-sithik, tapi wis anut wae ora iso. Ya ora cocok oleh kan ra cocok kan ambek supir mergo rodok saenake dhewe. Tapi kula anut wae wong ya iso nyupir jute rodok Semarang. Kok sampean saya ra cocok yo oleh, tapi ilmune sementara anut. Mungkin ra iso kok. Kecuali nek wis iso dhewe yo nyupir dhewe. Pamit Gus. Mun. Ora apa-apa. Kula ge legowo mawon. Kowe golek guru kaya aku kangelan mulai kowe gampang ngono aku. Lah yo ngono kok haramno piye? Misale kok terus diceritakno Maisarah iku budake Khadijah. Lanang jenenge Maisarah lanang ya men wedok nggih. Sayyidah Khadijah wis curiga nek cah iku calon nabi, akhire ngutus Maisarah jae cek kowe mbok daerahno tok Syam sing terjadi apa wae. Tenan nabi ning padang pasir ana tudilluhul wamamah tuti uhus sahab. Sak perjalanan dikawal mbek mendhu. Akhire Maisarah cerita, encen aneh sing jenenge Muhammad, gak tahu jenenge panasen ngene-ngene. Akhirnya fahak kalau ada wah ini berarti cak nabi tenan. Terus ketemu Rahibu Bukhaira, didelok mripate ana abang-abange Siti, didelok katifaihi ana alamatin nubuwah, ditakoki bapake yatim, semuanya ada. Itu jadi tiba berjanji itu hanya manake. Jadi kowe nak ngaramno ora apa-apa, asal mergo ora paham, biasa. Tapi ojo waca mau pendak Jumat, nak kula nu nganti sakniki sik sering sinau. Nggih bedino mboten kula mboten mate maca dibak per malam napa. Iwak santri-santri mana. Kula piyambak main bedino. Nggih mergo maca ilmiah tapi kula ora lagune. Jadi luar biasa berjanji itu karena beliau tahu dulu Nabi disoal itu menyangkut nasab. Mergo syaratnya Nabi ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'an wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi syaratnya Nabi kudu min dzurriyyati Ibrahim. Mulane Nabi Muhammad wong Yahudi janggal. Muhammad iku sapa? Akhirnya wong-wong Quraisy iso mbuktekno nak wong Quraisy itu min dzurriyyati Ibrahim. Bukti ini adalah Ibrahim dulu pernah lama hidup di Mekah, yaitu pas bangun Ka'bah. Ono bukti sikile Nabi Ibrahim sing tenggene watu sing disebut makom napa? Mboten makom bahasa Indonesia lho, kayak ngono makom kuburan. Lah yo disebut fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Jadi sampean kudu ngerti. Terus kula suwun paling enak is pokoke wala taqfu ma laisa laka bi ilm. Nek ora paham aja komentar. Ora paham kok komentar. Tapi sing seneng dibak ya berlebihan. Wong jak dibakan ra gelem berarti ra seneng Nabi. Lho kadang pas iku yo ngrumat anake, ngrumat bae. Sing ora teko ning masjid kadang yo nglakoni apa sing diperintahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misale ngrumat wong sepuh, ngrumat anak. Wis biasa wae. Sing anut ulama wae, angger gak berdoain yo ora wajib titik. Wong pancen ora wajib. Tapi sing ora wajib aja bukan berarti mesti Kalau nate ketemu wong rondo kurang ajar, gak tibaan, gak wis ning omahe maca selawat ya ganjaran cangkemmu padumu mau kumpul wong-wong hasud ra barbar. Jadi moh Gus maca selawat ning omah ya apa? Ganjaran sih. Nah iku ora bener perkarane sentimen mergo ning masjid ini takmir dipecat terus mau moro. Nah iku curang iku. Wong zaman dekne ketua takmir semua kudu ning masjid, bareng dene alumni dipecat. Ibadah ora kudu ning masjid, omah ora apa-apa. Nek iku ora bener iku. Cek ketua musala semangat jamaah bareng dipecat. Musala nggon fitnah tok. Bareng jamaah kok dadi ngono apa? Fitnah. Ya Allah manusa. Dieling-eling ya, jadi lagu-lagu itu meriku mau ngerangno misalnya hafizul ilahu karomatal di Muhammadin abahul amjada saunal ismihi tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Jadi itu ada di aslinya mau kefaham niku namung biografi manakib sing luar biasa sing ngetokno dalailin nubuwah nggih sing ngetokno dalailin